Ilatal. Mbok menawa iki ingkang winastan bungkus putrane Nalendra Ngastina Prabu Pandhu Dewayana ingkang kasitrakake ana ing telenging Wanatik Brasara. Dadi jalaran gon kowe entuk kaswarga jati e, Cah Bagus. Yen pancen kowe isih urip, kowe mesti krungu apa kang dadi pengendikaku. Sing gedhe pangapuramu. Yen to kowe nandhang cilik loro gedhe tekaning pati mergo ketujah gadinge Gajah Sena. Ora niat aku bakal mulasara kelawan kowe. Nanging apan mus dadi dawing Sang Hyang Jagat Girinata, dadi jalaran nggon kentuk kaswargan. Tumung kula ngakoso ibumu Pertiwi ing kene marganing patimu lan dadi jalaran aku entuk kaswargan jati. Eh bocah ing kemapan ning telenging bungkus. Pandhu aja kaget aku ingkang manunggal sajiwa ana ing jroning bungkus nggir Cah Bagus anakku pun bapa ingkang bakal paring sandangan sadurunge kowe metu saka jroning bungkus merga kaprawasa dening Gajah Sena. Sakit tinujah mawi gading deni dak deni les mila ingkang sakawit bungkus kendel dangu sangsaning dangu gumlundung tansah nyaketi unggianing Gajah Sena saya gempung Sang Gajah Sena nyumurupi polaing bungkus nalika semanten sigra tinujah mawi gading wujuding bungkus tanggap jejabang ing wonten salebeting bungkus eling-eling wis ngancik 15 warsa gading kali cinandak dening jejabang atmajaning Prabu Pandhu datan saged obah risang Gajah Sena wau. Suwek ponang bungkus nalika semanten nyarengi grayah-grayah asta ing mapan wonten telenging bungkus nenggat majaning Prabu Pandhu anyandak gading kiwa tengen saka rosane nggone anyandak wekasan gading sinempal wani dadi jalaran pejaing Sang Gajah Sena nalika semanten keparenging jawata noyan ayo baskara titi mangsa bedah wujuding bungkus wonten jejaka ingkang gagah pideksa godhek wok simbar jaja dadi kagiyat nenggih Sang Hyang Wikula Narada sigra tumiyup saking dirgantara. Mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng Kakang Narada Kakang Resi Kaniko Putro
akarya kagiat sotaning manahipun ingkang rayipun Jatimurti. Dene jeneng ngandika Kakang Narada tumunten mlebet wonten ing Bali Martya Kunda Manik. Kakang Resi boyo wonten mari damel menapa? Ah, werkencong warudayong, Pak Pong, Buk Bolong kali cedhe sapa sing gawe? Lha nuwun lho, Di. Estripun malah gumun raos sing manahipun ing ngroko Siti Pangadaludal. Dene Paduka Dipramesti Bathara Guru mboten ngraosaken gara-gara ingkang tumanduk wonten ing Kayiwangan Suralaya. Liripun kados pundi dene Paduka paring dawuh mekaten? Ah nggih, mestinipun Paduka sampun karaos. Bile Kayiwangan sakmangke wonten gara-gara menapa to ingkang dados dasaripun dene Kakang Narada paring dawuh mekaten? Menapa wonten satunggiling pandhita tapa lemah sangar Kayiwaing? Menapa wonten satunggiling satriya ingkang malik tinggal ingkang dadosaken gara-garaning Kayiwangan Kakang Resi? Ah mboten. Mugi andadosna ing kawuningan. Bile sak mangke repat kepanasan geger. Kathah sangganing para Jawata, para widodara-widodari ingkang samya ngungsi golek papan pandelikan, nungsang puyang gudel bingung. Lampahipun para Jawata dipun sababaken saking menapa? Setunggal ingin dadosaken gara-gara ning Kayiwangan mboten sanes kejawi namung polaipun inggih menika Gajah Sena ingkang sakmangke pados kasuwargan. Nyuwun dhateng sanggyaning para Jawata, mugi sakmangke Gajah Sena pinaringan kasuwargan ingkang angka sepisan dene angka kalih mboten sanes kejawi namung wujudipun bungkus atmajanipun inggih menika wayah paduka ing astina Prabu Pandhu Dewayana ingkang sampun wonten gangsal welas warsa. Dereng pundhat anggenipun nglampahi lelampahan wujud bungkus wonten telenging wana Tik Brasara. Kalau nuwun sewu lho, Di. Menawi babakan bungkus menika tumrap kula sampun dados kodrating para Jawata, apan mekaten lelampahanipun atmajanipun Pandhu. Namung ingkang dadosaken gara-gara ingkang sakalangkung inggil mboten sanes kejawi namung pamutahipun Gajah Sena menika kala wau. Liripun kados pundi Kakang dene Paduka paring dawuh mekaten? Inggih. Amargi kasuwargan menika papan panggenanipun para titah. Papan panggenanipun para titah ing ubata ingkang wujud jalma menungsa, mboten lamak lan mboten pantes ing atasipun wujud satu kewan teka anggaya kasuwargan. Ah menika ingkang dadosaken gara-gara wonten ing Kayiwangan. Mekaten Kakang. Lajeng saenipun sak mangke kados pundi? Kula nuwun sewu. Ingkang dados dewaning para dewa mangreh para Jawata menika Paduka Adiprasti Bathara Guru ingkang menang murba masisa dhateng sagung para titah ingkang kumelip ingkang rumangkang kedunungan kulit daging. Mila Paduka Adiprasti Guru kedah saged madhangaken kawontenan ing Kayiwangan menika saking pokal gawenipun Gajah Sena ingkang sakmangke sampun tenggo wonten repat kepanasan. Di ung bilah ing mastunama sidam sekaring bawono Kakang Narada menawi kapitang katraju sarta gelar miwagipun gulung kekalihipun goro-goro menika mormisah. Tegesipun kados pundi? Krana pangamuking Gajah Sena menika wonten sambung rapetipun kalian kawontenanipun bungkus atmajanipun Pandhu Dewayana ing mapan wonten ing Tik Brasara. Sabab sampun pinesti pancen Gajah Sena menika badhe pikantuk kanugrahan nanging sanes wujuding kasuwargan ingkang mapan wonten ing Kayiwangan, nanging Gajah Sena kedah tumimbal lair malih tekesipun ngemongi dhateng jagatipun bungkus ing mapan wonten ing wana Tik Brasara. Mila Kakang Narada laturi mendhap wonten ing repat kepanasan kadhawuhana Gajah Sena supados sakmangke saged to ambedah wujuding bungkus ing mapan wonten ing wana Tik Brasara. Dene ingkang salajengipun Bathara Bayu kadhawuhana supados paring sandangan dhateng jejabang ing mapan wonten telenging bungkus ingkang sampun gangsal welas warsa mboten pundhat saking lampahanipun kanthi cara mekaten sak mangke badhe padhang lelampahanipun bungkus angka kalih Gajah Sena tumunten badhe pikantuk kanugrahan Kakang Resi Narada. Sidhem jroning pasewakan wadya gong tanpa sabuk ong
kaprapan dening Sang Nalendra Tama. Mangu-mangu mangon ngilir wuwu sing duka cipta. Berputi mandono raras ing om om prastawa dhawuh paduka dipramesti Bathara Guru kliyan ana ingkang ngaraka isi dipang dalan dipun pamit madal paselan dawuhaken rupa timbalan paduka dipramesti Jatimurti kasinggihan mekaten Kakang Narada ing mekaten mugi-mugi Kakang Resi kanika putra saged ambabar jagat padhan tumrapipun jagat Jasena kelawan bungkus sing mapan wonten ing wana Tebrasara. Lilanana kula nyuwun pamit Kakang Narada. Mugi-mugi lebda ing karya sak tindak ndika Kakang Narada sampun supe kadhawuhna dhateng Atmaja Ulun Bathara Bayu. Inggih ngestaken dawuh Bayu. Narada Bapak kuwi metu njapa tetun tindak ulun. Wah, Bathara Guru aku njaluk pamit Bathara Bayu surti tingati. Sapa sing gawe Bayu? Narada bapakku piye? Ora usah dadak panjenengan ulun ngambali pengenane Wang Jatimurti. Yo. Kita ndisi ana laku mapan ana ing wana Tebrasara. Ngandiya sandangan ingkang kinarya srana jejabang supaya mengko sakwise mudhar saka ing jroning bungkus wis ngrasuk busana paringan kita. Wah, yo ngesta kedhawuh. Dene panjenengan ulun bakal budhal merpeki kelawan Gajasena meper pangamuking si Gajasena aja kladuk wani mrawasa marang Kayiwangan Suralaya. Ngestu padha dawuh Narada bapakku. Aku njaluk pamit budhal marang wana Tebrasara. Serti ting ati-ati duga-duga digawa. Sewang-sewangan laku muga-muga lebda ing karya dadi bombong penggaling wong kulon Jatimurti. Narada kakekku iya. Thank you.
kanjing langit kelap-kelap katon lurkin sanging risang mawe gandrung oh ah berkencang waru doyong pak pong leren yo ger sareh aja keladuk nggon kita ngujo marang mubal babaling pepinginan ing jengtan bangkit pinambeng bekasan ngawu gawar ngawur kang dadi patrap kita. Kita ora krasa yen to ingkang kita rusak kuwi penanganing kayu banget. Mongko kita kuwi ditaswanta wujud jalma utawa satu wana. Yen nganti kita keladuk nggone rusak repat kepanasan, kita kuwi ora bakal entuk kanugrahan kasuwargan nanging malah kepara bakal gedhe dosa kita. Kang mangkono bakal cinadang manjing ana ing candra dimuka. Sabar ya Gajah Sena. Sabar. Pukulun Bathara Antarada. Gajah Sena piye? Nyatanipun sampun wungsal wangsul anggen kula matur ngersanipun para Jawata. Anggen kula gesang wonten ing Madyapada menika sampun kawawogen nyumurupi dhateng kawontenanipun jagat. Tumuli kula kepengin pecah sarana sampurna pikantuk kasuwargan jati. Iya, ning kita kuwi kudu eling. Kasuwargan iki dudu papaning satuwana ning titah jalma menungsa ingkang katarima uripe nalika ning jana luka. Tumindake apik sarwa becik wekasan boboting dosa luweh enteng tinimbang boboting kabecikan tumuli kang mangkono bakal bisa manjing telenging kasuwargan jati. Ning kita iki satuwana, kita iki kewan. Lah kita kuwi ora sampurna. Nadyan kita kuwi turun Gajah Herawana titianing Bathara Indra nanging kita kuwi wujud satuwana. Kita kudu sadar. Kita kudu eling, kita kudu rumangsani marang wujudan kita. Menapa samangke sampun mboten pikantuk margi anggen kula badhe gayo dateng kasuwargan. Ana aja kuwatir dewa iki adil kok ngger dewa iki adil. Iki mau lan ngadhep Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah ya Sang Hyang Manikmaya. Ngaturake apa kang dadi pepenginan kita tinampa dening panguwasaning Sang Hyang Jagat Girinata wanter timbalaning Sang Hyang Jagat Girinata marang panjenengan ulun supaya matedhakake dawuh kelawan jeneng kita. Dawuhipun kados pundi? Kita entuk kasuwargan. Wah, dalah matur sanget gengin panuwun ingkang tanpa pepindhan ulun. Kanthi mekaten lajeng pundi marganipun supados kula saged gayuh kasuwargan kita. Aja tersusu. Ana dalane lan ana lelakone. Lelampahanipun kados pundi? Kita muduna ana ing alas Tik Brasara. Golek ana. Ing kono ana wujuding putra Nalendra ingkang kasetrakake merga wujud bungkus. Bungkus mau wis umur 15 taun, mongko ora ana srana iso mbedhak wujuding bungkus. Amung glundang-glundung ngalor ngidul. Kita didhawuhi supaya mbedhak wujuding bungkus. Janji kita iso mbedhak wujuding bungkus tinar buka kasuwargan kita. Bungulun. Gajah Sena piye? Nanging lak dawing dewa menika mboten dura. Ora ana dewa kok ngapusi iki ora ana. Dewa kuwi ora bakal atur dura kelawan titahe apa kang dadi sabdaning dewa kuwi kaya Wikresna tumameng drancang tan kena lumebek kudu kelakon amarga ucaping dewa kuwi padha karo kodrat utawa pesti. Mekaten. Ya. Mula kita muduna ing Warwana Tik Brasara. Bedahan wujud bungkus, yen kita iso mbedhak wujuding bungkus, ing kono bakal katon dalan kita entuk kasuwargan jati. Mekaten, Bu Kulun. Menawi ngaten kelalan ana kula nyuwun pamit mandhap wonten ing jana luka. Lan kula ngaturaken panuwun tanpa pepindhan dene paduka pukulun sampun kepareng paring pepadhang tumrap ing lampah kula. Ya, tiba padha-padha nisurti ati-ati ya. Aja kleru. Bungkus putrane Nalendra Ngastina Prabu Pandhu Dewayana. Umure 15 taun. Ngerti? Ngertos. Sing titi lho iki ngestakaken dawuh. Muduna. Ulun sampangi saka Dirgantara. Lho iki ngestakaken dawuh pukulun. Thank you.
tawang pamuji. Sekarnyo Hong Siwo Semar bakal tekan kapan Kakang Mas gone nandhang kahanan keng kaya mengkene siwa pendak dina Permadi kudu sumusul Kakang Mas ana ing alas tik brasara wujuding bungkus ingkang tansah gumlundhung ngalor ngidul kuwatir rasane atiku siwa yen to nganti ana satu kewan galak ingkang mrawasa kelawan kahananing bungkus iki. Siwa Semar. Lha dhewe nggih mboten ngertos. Lha niku gumun ing atase wujud bungkus wis 15 taun kok. Mboten enten sing iso mbedah wujuding bungkus. Mongko saya cuwe saya gedhe ingkang sekawit amung gereng-gereng ngeses angin Prabowo Lesus sakniki wis iso nglundhung ngalor ngidul mongko pendak-pendak kecemplung jurang ketatap watu kebentus
Sela ageng niku ya ora babak, ora tatu Bungkus. Niki pripun kahanan ing Kang Roko? Kaya isa ya, Truk. Adiling sing maha kuwasa ya ngene iki. Arpa Bungkus ketok nek disawang iki kaya gajih. Heeh. Ning nek kena watu, kena wit ya ora bakal suwek iki ya ngene iki. Adiling sing kuwasa kekuwataning sing maha nasa. Kaya aku dhewe ya gumun kaya bayine ya ora mati ning jero. Monggo nek ngalas pendak-pendak awake dhewe teko nilai Bungkus mesti wis cedhaki macan, cedhaki singa. Monggo bareng tak cedhaki macan digusah, singa digusah, serenggala digusah, ditiliki Bungkuse ya ora tatu, Bungkuse ya ora suwek. Ki nek diceplok digoreng piye ya, Dul? Dengkulmu ora. Ana Bungkus kok diceplok digoreng kaya ndek. Ayo wujude ngono kuwi. Ning gumlundung ngeses-ngeses. Napa ndara Permadi mboten beto pusaka jemparing menapa curiga supados dipun sadados sarana beset Bungkus niki mbok menawa iso bedah. Sura kurang-kurang gong jarine bapak kon golek welat. Empring kae sing landhep nyatane ya ora cerdas. Jarine bapak kon golek gabah. Dibeset nganggo gabah ya ora cerdas. Aneh kok. Arep pirang taun meneh awak dhewe sobo ngalas. Wah, cilaka iki. Nek ora ana sing iso bedah iki engko terus gawe wiranging sinuwun Prabu Pandhu Dewayana. Nalendra Ngastina peputra Bungkus 15 taun. Ora bedah-bedah. Nek aku goleke jugangan terus ben nyemplung jugangan guru ki wis karuhane rasa dadak ngopeni Bungkus ya, Truk. Heeh. Ha ning anake. Anak apa? Buat lagi. Buat lagi ora. Omong gampang kok. Ora angel lho. Ora kaya nglebokke ATM. Iki meng rasramas. Ambangane ngene iki. Kowe karo aku ya kapiran. Bagong. Nun. Nek kowe ora gelem dherekke aku, kowe bali ora apa-apa. Aku ora mbok dherekke ora apa-apa. Aku wegah yen duwe abdi sing gresula, Bagong. Kapok kowe. Ana, minggat kana. Mulih kana rasa dherekke ndara. Wong kuwi kewajiban kok senengane gresula ora. Di apa jenenge iki dilakoni kanthi ikhlas. Sapa ngerti sok Bungkus iki dumadakan terus iso bedah awak dhewe duwe juragan. Wong ki bayi iki nek siji kalung usus, loro wujud Bungkus, kuwi bayi sing pengpengan. Lho, bayi sing bakal dadi menungso sing top. Kaya aku mbiyen ya, Pak. Aku mbiyen kalung apa, Pak? Kowe mbiyen kalung usus ning usus cedak silit. Mula mambu. Mula bentuke kaya telek ya. Mbok ya sing apik kok ora. Aku sing kalung usus ya, Pak. Ora ana sing kalung usus. Kowe ya ora kalung usus garing. Garing ki julung caplok. Tegese laire surup. Petruk ki julung tungkul laire esuk barengi srengenge jedul. Modal. Berarti sing kalung usus ming aku. Kali ki julung caplok, julung tungkul, aku apa, Pak? Kowe mbiyen metu ki katutan katoke mbokmu. Dadi rung sempat ucul-ucul kebacut metu, kowe mulo kalung krokodil. Rumane modal. Kalung kain aku. Mulo kowe nek ndi-ndi adusa mambu, Gong. Kali ya bentukmu kaya ngono kok. Wah, cilaka tenan. Kakang Semar. Kula. Entuk dina iki. Kakang Mas ora keduga entuk pepadhang saka panguwasaning Gusti. Permadinet ya gugat marang kayiwangan.
aku ora nrimakake kaya ngene pasiksan ingkang sinandhang dening kadangku Werda Kakang Semar. Ing Semare koten mrayitna semureres eka bali titiyoni. Trisunya purnama sasi. Kocap kaca itu nalika semanten dereng ngantos paripurna sami Mbah Wacana Kilurah Semar nala Garing Petrus Marulah Bagong andherekaken risang permadi ing nalika semanten kacariyos nembe yuswa 13 taun parandri sampun kepareng mlebet lenging wana tik brasara. Dupi mulat lampahing Gajah Sena angrubakan wreksa ingkang ageng andhu kiri sela-sela pating jaletot suarane miris risang permadi mire sangyaning para panakawan praptaning Gajah Sena. Sesumbar lindu bumi kunjing kumalu dukundur ketup ong lumembak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara ong iladal mbok menawa iki ingkang winastan bungkus putrane Nalendra Ngastina Prabu Pandhu Dewayana ingkang kasitrakake ana ing telenging wana tik brasara dadi jalaran nggon kowe entuk kaswarga jati. Cah Bagus, yen pancen kowe isih urip kowe mesti krungu apa kang dadi pangendikaku. Sing gedhe pangapuramu yen to kowe nandhang cilik loro gedhe tekaning pati mergo ketujah gadinge Gajah Sena. Ora niat aku bakal mulasara kelawan kowe nanging apan mus dadi dawing Sang Hyang Jagat Girinata dadi jalaran nggon kentuk kaswargan. Tumung kula ngakoso ibumu Pertiwi ing kene marganing patimu lan dadi jalaran aku entuk kaswargan jati. Bocah ing kemapan ning telenging bungkus. Pandhu aja kaget aku ingkang manunggal sajiwa ana ing jroning bungkus nggir Cah Bagus anakku pun bapa ingkang bakal paring sandangan sadurunge kowe metu saka jroning bungkus merga kaprawasa dening Gajah Sena. Thank you.
kalau sakit tinujah mawi gading deni dak deni les milo ingkang sakawit bungkus kendel dangu sangse aning dangu gumlundung tansah nyaketi unggianing Gajah Sena saya gempung sang Gajah Sena nyumurupi polaing bungkus nalika semanten sigro tinujah mawi gading wujuting bungkus tanggap jejabang yang wonten salebeting bungkus eling-eling wis ngancik 15 warso gading kali cinandak dining jejabang atmajaning Prabu Bandhu datan saged obah lisang Gajah Sena wau. Suwek ponang bungkus nalika semanten nyarengi grayah-grayah asta ing mapan wonten telenging bungkus nenggat majaning Prabu Pandhu anyandak gading kiwa tengen saka rosane nggone anyandak wekasan gading sinempal wani dadi jalaran pejaing sang Gajah Sena nalika semanten keparenging jawata noyan ayo baskara titimangsa bedah wujuding bungkus wonten jejaka ingkang gagah pideksa godhek wok simbar jaja dadya kagiyat nenggih sang Iwang Mbikula Narada sigra tumiya saking Dirgantara. Tokang kinarya wangsit pindha kumbang pindha kumbang ngajaping madu sarine ing tawang ong susah angin ngendinggone pong pak pong buk bolong kali judi sopo sing gawe aduh ora jeneng mokal ha ya wong 15 taun mapan ning telenging bungkus monggo ora nate kesenggol dening apa wae ora kena sroting sang Hyang Pratangga Pati mula bareng jedul saka jroning bungkus piyo aduh kuning gemrining kaya kencana sinangling pangulitane monggo gagah gedhe dhuwur wis nganggo sandangan cangkep apa sing diparingake dening Iwang Pikulun Bathara Bayu Kampo Poleng Bang Bintulu Klat Bau Bali Bar Manggis lan sak piturute Bayu yo kabeh wis ndak paringake marang jejabang kemapan nonton lengking bungkus bocah iki kok gedumel lambene iki arep omong ning arep omong apa wong nyatane ya durung bisa omong wah wow.
gede kono karo kowe suara. Iso gede banget. Aku sopo? Nah, ngandel ora. Aku sopo kuwi sangel pitakon sing angel. Kita kuwi durung duwe jeneng ya, Nger. Kita kuwi jejaka ing mapan telenging Bungkus 15 taun. Wah, yen aku durung ngerti aku sopo. Kowe durung ngerti aku sopo. Lan kae uga durung ngerti aku sopo. Aku kuwi asale saka ngendi? Asale saka bapak kita lan ibu kita. Bapakku sopo? Bapakmu kuwi Nalendra ing Ngastina, ya kuwi Prabu Pandhu Dewayana. Ibuku sopo? Ibumu putri saka Mandura, Dewi Kunti Talibrata ya Sang Prita. Kena ngopo aku ana ing telenging alas? Yen pancen bapakku kuwi ratu. Sabab kita lahir wujud bungkus, ngerti ya? Kita kuwi 15 taun ana ing alas Tebrasara kene. Disetrakake dening wong atuwa kita mergo wong atuwa kita rumangsa isin duwe anak kok wujud bungkus. Tumule disimpen ana ing wana Tebrasara suwene 15 taun. Dene kita ki atmajaning anu Sanghyang utawa Prabu Pandhu Dewayana ingkang angka loro ingkang barep ya kuwi kadang kita Puntadewa, kita wujud bungkus. Saktemene kita wis disusul dening adhi kita ning gandeng kita wujud bungkus. Mula tetep kita ingkang tinemu tuwa dene adhi kita ingkang tinemu nom. Yo sakarepmu aku radong. Sing baku aku anake Bapa Pandhu, ibuku Dewi Kunti. Iya, iya. Sabanjure sapa ingkang bisa bedah bungkus? Sing bisa bedah bungkus ya kuwi Gajah Sena. Kuwi turun Gajah Hirawana. Gajah Hirawana kuwi gajah kayiwangan titiyane Sanghyang Bathara Indra kelangenan. Sanghyang Surapati. Yo. Duwe turun jenenge Gajah Sena. Gajah Sena kuwi pengen entuk kasuwargan. Mula tumuli Gajah Sena didhawuhi bedah wujuding bungkus. Gajah Sena iso bedah wujuding bungkus, kita iso mbabar weruh kelawan Padang Hawa. Wah, iya. Iya, lah Gajah Sena mancing ana nganggo kita sajuga entuk kasuwargan. Wah, iya. Heeh. Lah gandeng kita durung duwe jeneng. Mula waktu dina iki ulun ingkang bakal paring jeneng kelawan jeneng kita. Kowe ingkang bakal paring jeneng kelawan aku. Iya, ning supaya ana seksine. Dimen kadang kita si Permadi ya adi kita ingkang tansah nunggu kelawan jeneng kita ning wana Tebrasara tekan kene dhisik mengko supaya iso wadul karo wong tuane yen ingkang paring tetenger kelawan jeneng kita iki panjenengan ulun. Pukulun menika wonten menapa pukulun? Sing dadi gajah mesti ngono. Bedara sobat ro, nerada, nerada. Cilike dadi gajah. Ngandel ora. Ulun ngerti Semar teko iki, ulun wis matrat, tap nek Semar Kakang Semar wae ora apa-apa. Ha iki lho sing wedhus kari dhewe iki. Karo dewa ora tau duwe tata krama gajah-gajah dengkul kita kuwi. Ulun iki ora dadi gajah. Sama sing merawasa bungkus mau, hmm? Ngerti sih dikareti kok dirudar-rudar. Iki ngene ya Bagong, lungguh sik, lungguh sik. Weh. Sai. Bagong, lungguh dhisik. Pukulun menika sinten? Permadi wonten dawuh. Kita tansah nangis ning tengelenging alas, pendak-pendak kita nunggu kawan bungkus. Kita tansah netesake waspa. Kang mangkono dadi penggalian ning Iwang Pikulun jagat giri pratingkah ya Iwang Pikulun Manikmaya. Tumuli Iwang Pikulun Bathara Guru mbudidaya supaya bungkus iki iso bedah tegese. Kadang kita werda iso metu saka jroning bungkus. Sawangen, ya iki bungkus, iki kakangmu. Kakangmu sing mapan ing telenging bungkus Permadi. Kakang Mas,
Mboten nginten babar pisan dilejeng ngandika sampun waluya nirmala temah jati jati temah mulya. Wah, iki sapa? Iki adi kita. Kadang kita taruna permadi ngentak kandhake mau. Adiku. Iya. Wah, adiku iya. Adiku. Aku iso metu saka jroning bungkus. Kakang Mas, lajeng panjenengan menika nuwun sewu kaparingan pusaka asma sinten? Wah, aku durung duwe jeneng. John Toyang wae. Kurang ajar kita iki dewa kok mbales. Satrio gagah kaya ngono kok meng tukang dodol janganan. Bagong iki. Putra ratu kok John Toyang. Ora wangun babar blas ora. Wah, aku paringi jeneng sapa? Jagat dadi apa Seksen? Bayu? Ono apa? Kita nyekseni Permadi Kakang Semar kula tulis pados nyekseni dateng aturipun ingkang rayipun Narada. Iya, arto paringi tenger sapa? Krana sampun alampah tapa Brata. Mangke nyesagen dadal wujuding bungkus menika Gajasena mila kekalipun menika kala tunggalaken dados tunggal. Inggih menika kekasih Raden Bratasena. Bratasena, Kakang Mas Bratasena, mboten nginten babar pisan bilih kula sak menika sampun pundhat anggenipun nandang raos ingkang mboten kanten-kantenan sabab nenggo wujudipun bungkus. Yo Permadi, wah kowe cah bagus-bagus kok ditutke wong elek-elek. Iki sapa? Menika abdi kula Kakang Mas. Sapa wae ingkang sepuh piyambak menika? Kakang Semar Badranaya. Kowe ngapa ireng ndak ora kecathet rombongane? Iki sapa sing kaya tikus? Kula Nala Gareng, Kang Abdi Ndara, Ndara Bratasena. Nala Gareng. Nggih. Wah, eneng meneh apa ora? Tasih wonten. Ingkang inggil wonten wingking menika kula Den. Wah, sapa iki lucu? Bratasena kok gumujeng ora. Irunge dawane ora jamak. Reng apa? Iki jelas calon aku sing disayang. Mergo ndara meresani aku we gumujeng kok. Menika naminipun Petro. Sing matane kaya nduk ceplokan kae sapa? Menika abdi kula ugi Bagong. Wah. Kae bakale wani karo aku. Kok ngertos matane mendelik tanpa kedhep. Sajae ora trimo nek aku dadi dulurmu tuwa. Gong, kedhep apa, Gong? Kowe dikira nantang karo Bratasena lho. Kowe kedhep apa? Matane ora iso kedhep. Mataku ora iso kedhep. Lah piye? Nek arep tak nehi asido malah kleru ateko. Iki kelet e matane, Tru. Awak senengane dadak dandan bareng kok aneh. Nek kedhep perkasa. Heeh. Mboten, Ndara, kula sayang kali sampean. Wah, mendelik terus. Diculek mawon. Jenengmu sapa? Kula Bagong. Bagong John. Bagong John. Tambah sampai. Bagong John ya. Wah, ya men men anu milenial ya, Tru. Ayo. Nek ora nganggo jeneng modern iki kita kaya wis ora jalan. Ayo. Bagong John. Yo, Bagong John. Wah, Bagong John nggih undang-undangane. Oon. Dijupuk saka ngendi? Jene dilangi dadi oon. Oh.
Sanggere ketekan Ponongawan ini iki tokoh-tokoh ora iso omongan. Ming do dinggo gojek sampe naik dhewe. Bratasena. Mrodo kakekku piye? Kita wis iso pundhat saka nggon kita. Laku prihatin. Suwene 15 taun. Yo. Mula ngono ya, Ger. Kita gage kundura marang negara Ngastina. Dimen dilarwake karo adhimu Si Permati. Kaya ngapa bombong penggali yang wong atuwamu Prabu Pandu Dewiana kelawan Dewi Kunti Talibrata. Lamun nyumurupi ya kuwi atmajane ingkang wujud bungkus 15 taun ning wana Tebrasara wis kelakon pundhat dina samengko. Yo ngestoke dawuh Narada kakekku. Ulun kondur makayangan barengan kan Bathara Bayu. Sembahku atur marang Narada kakekku. Wah, Bratasena aku bali marang swarga Maruta. Sembahku katur marang Bayu bapakku. Lan tansah netepohno jiwaning kasatriya Yongkir. Pun bapa tansah mayungi laku jantra kita. Wah, yo Bathara Bayu. Wis weruh kahanan sampeyan mboten benten kalian panggraitane ati kula bungkus 15 taun. Lah kok elok timen bareng jedul wujuding jejoko sampun godhek wok simbar jojok. Monggo blingah-blingah pasuryanipun kados mekaten jumbo kalian atmajanipun Prabu Pandu monggo ibunipun Dewi Kunti. Bagus bagus Kakang Mas. Kulo kepingin dipun gendong dening Kakang Mas Bratasena. Miturut saking panggerbaning manah kulo. Wujudipun jejoko ingkang ageng inggil kados mekaten Kakang Mas. Kulo dipun ban, kulo dipun gendong. Wah, Permadi. Aku ngatur ke panuwun dening kowe tansah nunggu kahananku ana ing jroning alas. Mula ora usah kuwatir. Balimu marang negara Ngastina tuduhno dalane aku nang bakal nggendhong karo kowe. Nuning nggih ngestaken dawuh. Bombong raos sing manah kula pangraos kula kados dipun lela-lela. Tuwe nampi sih tresnanipun kadang redha tumraping kadang taruna Kakang Mas. Nyuwun dipun gendong Bapak. Wangsul wonten ing negari Ngastina kula nyuwun dipun gendong Bapak. Ora ana akrape babar blas. Kaya gendong aku kekuatane sepira ta wong awake cilik kaya ngene malah nendang. Sapa? Manut. Masa aku gendong kowe? Kan aku ora kuat. Ya wis kene, mendelep kene.
kok diplotroke ta, Dok? Salah kok nresep-nresep. Piye, gendong apa piye? Gendong truk kesel aku. Ya yo. Sowan sinuwun Prabu Pandhu Dewayana karo Dewi Kunti. Tali Brata. Heeh. Mesti para putrane sing kaya ngono mau, wah, bombonge tanpa pepindhan. Wah, saya-saya nganakke pesta Ndrawina, makan gratis, minum gratis. Ha iya. Wis suwe nang tengah ngalas, kowe karo aku nunggu Ndara Bratasena ya. Saiki sowan nang negara Ngastina. Ya. Langsung gara-gara apa? Aja, aja. Mengko, mengko. Engko bahanku ilang lho terus men, men. Nemu ngenggon wae, nemu ngenggon ya. Wah, wis. Aku arep ngetokke desa sing saka pelawak. Desa sing saka pelawak iki Sardono Kasino Indo. Mbuh ra caturan ora. Tunggu, Truk. Mangungkung kanduhan limang oong lerlino tanpa kanin yen tan tuluso ing hamangku sang dya utama nalindra muda Ong Ong Ing Ya jagat pangestu karo wayah betul jagat ilah dalah kaya lumaku ing wanci peteng kepapak obor sosro biar padang terawangan penggaliku bareng aku nyumurupi marang suwane putuku Bratasena kelawan putuku si Permadi paran podolar jonggir Bratasena untuk berkah pamujine matsuwati kakekku sowanku niring sambi kolo aku ngaturake basaku katuro ndak tompo gawe gedening atiku ora liwat pangestu ning wong tuwa tampan ono ndak gegem dadiake jimat Permadi putuku ngger cah bagus padha rejo sak praptaniro tansah pinaenging kawidadan niring sambi kula kanjeng eyang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ndak tompo gawe gedening atiku ora liwat pangestu ning pun eyang tampan ono kula pundhinggo jimat paripe dayan ono ing kasantosan Kakang Semar Podoharjo. Wilujeng. Sinuwun. Nering sambi kula. Kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Sinuwun. Yo. Kakang Semar ndak tompo. Ora liwat prayogakno nggonmu ngadhep ana ing ngarsane ingsun. Sampun boten kirang prayogi. Anggen kula ngabiyantara ngersa maduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Wirata. Bratasena. Majawati kakekku apa? Permadi, kula wonten timbalane ngadhawu. Apa to sababe? Dina samengko panjenengan ingsun utusan kelawan Patih Wirata, Patih Nirbita supaya angulari menyang endi papaning para Pandhawa. Sabab pawarta ingkang sumambung nganti tekan talinganing pun yang ing Wirata sakbubare. Ya kuwi nalika putuku si Kunti bakal nampa kanugrahan negara Ngastina banjur kalremake ana ing kutha Pramanakati ana ing Bali Sigala-gala nalika semana kabar ingkang sumebar warata saindenging jagat lamun Pandhawa sirna jroning kutha Pramanakati ana ing Bali Gala-gala
bebasan pepes bayu kang tapis kaya ora ana pangarep-arep tumuli aku utusan kelawan mati nirbito anggo lari menyang endi dununging para Pandhawa dene bejane sira putu-putu kalising sambikala lan apa to sababe dene sira ingsun timbali ana ing negara Wirata ger jumbo kelawan putuku Pandhawa ku yapan dadi putraning Prabu Pandhu sing jeneng Singa sing aning Nalendra kuwi ora ana lho kejaba mung Prabu Pandhu Dewayana ingkang wis mapan ana ing kaswargan jati ya wewatakane ya anggone minangka dadha pangayomaning para kawula sak negara Ngastina bebasan jagat iki tanpa tanding mula wewatakane bapakmu mau muga tumurun marang putu-putuku Pandhawa kabeh sira ngerti lamun dina samengko negara Ngastina wis ana calon Nalendra ing bakal gumanti keprabuning si Destarata ya sabab saka praduling patih Suman ing ngandhakake yen para Pandhawa wis tekaning pati wekasan Destarata misuda kelawan atmajaning pambayun ya kuwi si Kurupati minangka dadi Prabu Anom ingkang besuke bakal nglintir keprabone si Destarata mula tak jaluk para Pandhawa aja nganti padha mesgul atine aku ora kepengin nyumurupi marang turasing Begawan Wiyasa ing Saptawarga padha regejekan mung rebut kamukten negara Ngastina mula sing jeneng wong tuwa kaya wong atuamu ing Wirata duwe pengangkah kepiye carane supaya putu-putuku ada padha regejekan mergo mung rebut negara Ngastina sira ingsun timbali sayekti bakal sun paringi kanugrahan sun paringi bebungah ora usah dadak ngucik keprabone Ngastina nanging tumrap wong tuwa kaya eyangmu ing Wirata iki marem-mareme kuwi yen to mukti ngawi Banyakrawati Mbau Denda nanging sarana bebodra dhewe aja kowe ngarep-arep marang tinggalaning wong tuwa ya mulo ngerti ya Bratasena wewengkon Wirata kene eneng bumi ingkang isih wujud alas gung liwang-liwung mongko gawat keliwat wingit kepati satu moro satu mati jalma moro keplayu bumi mau bakal ingsun paringake kelawan putu-putuku Pandhawa kinarya liru kinarya ijoling negara Ngastina wana marta kuwi mau babatana sawise sira babati nggonen mukti kelawan kadang-kadangmu kabeh aja nganti sira ngucik marang keprabone Ngastina ingkang tanwurunga mung bakal dadi ajanging pasulayan kaya ngapa bombongi wong tuwa yen to muruh kananing putu-putuku padha tentrem ayem urip matsinamadan Pandhawa mukti kurawane ya mukti kanthi cara mengkono jagat iki ora bakal kobar marang angkara murka Bratasena Bermara remangos wong yo ngambrengeng kati karunaning kaswase Ong long long lalu mangulati Surya mangrangsang wayah Ong wah pancen yati hatiku mung bakal nanjike karo Destarata bapakku babakan negara Ngastina ora niat jaluk nanging mung kepengin ngelingake yen to mbiyen tau tate nampa welinge Pandhu bapakku ewadene kaya mengkono ngendikane Matswapati kakekku mula niatku karo Permadi tak wurungake yen to pancen Matswapati kakekku ora kepengin dumadining panca bakah antaraning Pandhawa lan Kurawa Matswapati kakekku ngikhlasake wewengkon Wirata kang sinebut Wanamarta dadi kukupaning Pandhawa Bratasena ora bakal wegah mung nampa wong dadi dawuhe Matswapati kakekku ing Wirata. Semanten ugi kula Kanjeng Eyang. Menapa ing sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat kosek aja kesusu. Kowe tak jarwani ya Bratasena. Nadyan wis watara suwe nggonku dadi ratu ning negara Wirata wis puluhan taun. Nanging Blakasuta blak utang terus terang. Piranganing kutha gara karang pradesan munggah ning Parden wis nate ingsun tekani
nanging mung siji ingkang durung nate ingsun prapta ana ing papan kono ya kuwi sinebut Wana Marta ya wana ing kemerentani alas ingkang gawat kliwat wingit kepati sabab ujaring porake padha ngandhake aja komong jamak limraing menungso lumrah nadyan dewa wae ora ana ingkang wani mudhun ana ing Wana Marta mula yen to sira wis napa paringe yangmu ing Wirata Bratasena alas kuwi babatana resikana monggo yen wis kelakon sira babati sira bebodra wujud negara kinarya mukti putu-putuku para Pandhawa yen pancen kaya ngono prastawa dawuhi marane Matswawati kakekku aku nyuwun pamit dina iki uga aku bakal babat Wana Marta sira nyuwun apa Bratasena apa sira nyuwun wadyabala ora aku ora butuh wadyabala kancaku ya mung Permadi mergo sing bakal mukti ngawi bawana ing Wana Marta aku sak sedulur yen to aku ngajak wadyabala Wirata tan wurunga mengko yen wis paripurna nggone babat padha klesak-klesik padha ngrasani karo Bratasena Pandhawa iso mukti nang Wana Marta mergo saka pambyantu ning wadyabala Wirata aku wegah iso ya saka aku ora ya saka Bratasena apa kowe njaluk sangu raja Brana Mas Picis gunane dienggo apa aku arep bakal mangkat babat ora ropian-ropian ora seneng-seneng mula ora ana gunane ngagendhak aku sangu raja Brana wujuding Brana Picis paringe marso mati kakekku malah wiwit aku babat ing kono aku bakal nglakoni prihatin yen perlu ora mangan ora turu durung rampung nggonku nglakoni prihatin durung rampung nggonku babat Wana Marta ila dalah jagat dewa batur ya jagat pangestu ngkara wah pengawak waja saiki kowe tak tanting kowe nyuwun apa yen raja Brana ora nyuwun wadyabala ora ngeparengake sira putuku Bratasena njaluk apa dak jaluk Matswawati kakekku wiwit dina iki aja nganti kowe nglakoni dahar sarta sare cegah dahar kelawan nindro supaya nyembuh kekuatan lahir batinku nggonku babat Wana Marta aja pati-pati kowe nglakoni dahar sarta sare yen durung krungu kabar Pandhawa nglakon babat Wana Marta kuwi ladal Bratasena Matswawati kakekku piye pujo sesanti niskala pandungaku muga-muga lancar laku jantramu nggone babat Wana Marta ora nemu alangan sepiji apa Kakang Semar aku titip Perkudara Bratasena lan sak kadang kadhane ngri babat Wana Marta anggah kula nyuwun pamit sinuwun Kanjeng Eyang kula nyuwun pamit sing ati-ati nggih
Satrio Bala Pandhawa mbiyoga mulung mangung sireng soto Kurawa kambah wong kesruga tite ngong merut layut sagung pro ratu ngong kadanging pun kakang yayi orang nganti antara suwe sira Dimas wis metu saka kedhaton negara ing Wirata paran pawartane yayi barep kakangku dawe Matswapati cetha ndak tampa nggone barep kakangku karo aku lan Permadi mudhun saka Satwarga pengajap genahke perkara negara Ngastina nanging kowe tak kabari yen to Destarata bapakku wis misuda lawan Kurupati jumeneng Prabu Anom tegese Kurupati ngem bakal gumanti ke Prabu Ning Destarata bapakku nanging wanter timbalane Matswapati kakekku Pandhawa jomesgo latine aja kagol kogelan rasane mergo pengajaping Matswapati kakekku aja nganti dadi dardah antaraning Pandhawa lan Kurawa mula tumuli Matswapati kakekku paring dawuh karo aku Pandhawa bakal entuk liru bumi ya kuwi ingkang winastan Wanamarta wujud alas gung liwang liwung dadi sarana ijole negara Ngastina mula mbarep kakangku bareng tak pitung bebasan rebut balung tanpa isi yen to awake dhewe nganti tekan negara Ngastina luwe-luwe aku ngamuk ana ing negara Ngastina bakal asor pocapane dadi rasananing para kawula dene turasing begawan wiyasa teka rebut negara Ngastina rebut kamukten ora apa rajeneng jejemberi marang asmaning kang nurunake mula aku disiki purbawasesaning barep kakangku nampa apa sing dadi ngrikaning Matswapati kakekku Wanamarta tak tampa bakal tak babati yen to barep kakangku tida-tida penggalihe babakan gunku bakal babat Wanamarta ora usah padha melu-melu Permadi rasah nyambut gawe kowe rasah tumandang karya Wanamarta tak babatane luwe-luwe kembar sing isih bocah aja nganti cedhak-cedhak karo gunku tumandang mengko mundhak keneng apa-apa lakon iki tak lakonane dhewe Pandhawa mukti ya saka Bratasena ora ya saka aku yen aku iso muktekke dulur-dulurku kabeh tegese apa sing dadi kesaguhaning Bratasena ora mung kandhek ana ing pangucap naika babar dadi pakarti nanging yen to aku gagal nggone bakal babat Wanamarta wah aku nampa pidanane marep kakangku pun kakang yayi semono gedene ngrasa sih tresnamu kelawan kadang-kadangmu ngelingipun kakang kuwi ringkih ing samubarange pun kakang ora nate nyambut gawe kasar kaya Siyadi lan ora duwe kekuatan ingkang kaya sira yayi Bratasena mula babakan perkara iki pun kakang mung bisa nyembu donga pangestuning pun kakang tumrap Siyadi baru kakangku sing dadi jole wong tuaku sing dadi jole bapakku donga pangestumu nyembuh marang kekuataning Bratasena ning aku jaluk karo kowe iya Dimas piye kowe aja ado-ado karo laku ning Bratasena mergo yen ana apa-apa ana sing ngukup kuwandaning Bratasena ning tengahing alas Wanamarta Dimas pun kakang ora bakal ado kelawan Siyadi nadyan kula mboten badhe tebi-tebi kan kakang mas wah aku titip nekula sediwa ya pinten tangsen aja nganti keblasuk jroning Wanamarta mundak mengko nandang kacintrakan wis tak lakonane hak babatane Wanamarta Dimas sing ati-ati ya yayi kadange Oh,
samar pamoring sukma sinukmaya sinukmaya winaya wingasepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana Nuwun amit pasang kaliman labi tinebina ing loduni dumawaing tawang tuwang bukulun paduka miji dhateng abdi punanggara parna inggih jim citrasena ngantos gurawalan anggen kula bidal saking pertapan sumur gumuling anggara parna wonten timbalan aja kaget kita ulun piji mangarsama ana ing slendra bawana iya magepokan kelawan kahanan Wanamarta Wanamarta inggih negari Kendra Prasta kepara nyata ingkang kita aturake kelawan panjenengan ulun yekti kita kelingan nalika kita ulun dawuh supaya yasa negara ingkang winastan Kendra Prasta negara kajiman mapan ana ing Wanamarta negara Kendra Prasta nalika semana ulun dawuh kelawan Jim Yudhistira sak kadang kadean supaya madeg nalindraning bangsaning Jim miturut etunganing panjenengan ulun madeging negara Kendraprasta wis ana 1000 taun bangsaning Jim gone mapan ana ing Wanamarta kebareng paduka paring dawuh kados mekaten mugi kebareng Mbah Barana dhateng ingkang abdipun anggara Parna Citrasena wonten timbalan ngemban dawuh timbalan ing Wang Pikulun Jatimurti lamun negara Kendra Prasta ya Wanamarta wis titiwanci kababar kamanungsan tegesipun kados pundi ana titahing ubathara ingkang bakal nampa kanugrahan gedhe kang aran negara Kendra Prasta wonten ingkang tinuding dening Sang Hyang Jagadgiri Pratingkah tanana liya kejawa amung wayah ulun para Pandhawa Para Pandhawa, ya pancen mengkono. Nembe sak menika kula mangertosi ingkang winastan para Pandhawa. Dene apa ta wigatine dening kita ulun piji? Anggara Parna. Dina samengko wis titiwanci negara Kendraprasta kababar kamanungsan wonten ingkang kudu nampa kanugrahan ya kuwi mung para Pandhawa. Gandeng kita ku minangka bangsaning Jim. Mongko kami tuwaning bangsaning Jim. Nalika semana kita ulun paringi pusaka pengapesaning bangsaning Jim siji Lisah Pranawa loro Watu Timpuru angka telu Oyot Bayura katelune minangka dadi pengapesaning bangsaning Jim katelu pusaka mau tumuli paringna marang para Pandhawa kados pun dianggen kula saged mangertosi para Pandhawa jernaminipun Pandhawa kemawon kula nembe mireng sak menika titikane kita ledhang ana ing sak nduring Wanamarta. Lamun kita weruh satriya ingkang kadherekake prepat panakawan. Catur cacahe ingkang ragane sarwa kuciwa. Ya kuwi ingkang winastan panengahing Pandhawa. Pusaka paringna marang Puayah Ulun kang aran Raden Permadi. Iku ingkang sayekti bakal kuat nampa kanugrahan saka ulun wujuding pusaka pengapesaning bangsaning Jim mekaten. Sawise kita maringi pusaka telu Blabarana munggo sejatine Wanamarta lan critakna munggo sejatine negara Kendraprasta dene pandur Pandhawa kewajiban nampa kanugrahan ingkang kaya mengkono sabab pustinuku kanthi laku prihatin wiwit Pandhawa kuncung nganti gelung wiwit Pandhawa jabang nganti claprang wis dilakoni kanthi laku tapa brata mula wis sak traju sak bobot yen to Pandhawa nampa kanugrahan saka Sang Hyang Jagat Jatimurti wujuding negara Kendraprasta Jimanggara Parna. Palugon lagune lekas lukita linuting kidung. Kadung kadher ngamomong memangun manah rayu. Latar. Menawi cecelo mekaten sampun cetha pangandika paduka kula tampi samendang boten wonten ing karembit
Dinten menapa kula kalilanan ngupaya wonten pundi dunungipun para Pandhawa utaminipun ingkang nami Raden Permadi ingkang titikanipun kadherekaken perbat puno kawan catur. Sesuk ngenteni apa? Dina iki uga kita budhaluk. Sabab yen to nganti suruping surya mengko Ngendra Prasta mboya kababar tegese ulun bakal nampa Pak dukaning Iwang Pikulun Jatimurti. Lho nggih. Merawi dulu mekaten kula nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Wonten ingkang bakal merenahake bangsaning Jim ulun pribadi ingkang bakal merepeki kelawan Yudhistira sak kadang-kadian ana ing negara Ngendra Prasta. Lho nggih, ngestakaken dawuh paduka Sang Iwang Pikulun Bathara Indra. Ning Wana Marta Negi Sang Bratasena nalika semanten ginakaken daya kekuatanipun Aji Bandung Bondowoso Wungkal bener dilaranipun ingkang paman ing Mandira Jajar nggih Sang Gandamana pos prapteng tepining Wana Marta eling-eling alas gawat kliwat ningit kepati satu moro satu mati jalma moro keplayu saka rungkuting alas nganti ora iso tinrabas soroting Sang Hyang Pratangga Pati mila katon sintru telenging Wana Marta. Parandene Sang Pengawak Waja iki mboten ate mundur saking geguntur, mboten ate mendo saking pangrerepa. Pantuk pepuntoning tekad sigra miwiti babat. Nalika semanten sigra anjebol weksa-weksa ingkang ageng andhukiri sela-sela pating jalempah polahe nganti kaya bublas srangkla candrane. Thank you.
Buto Pandro Toto Katiwisroyo Indriyaksa Soro Maruto Pawono Pono Margono Ong Ong Samirono Lan Parayang Wisikan Magulingan Limo Ong Iki ora pangling jimtam darat inggi Gusti Pati Melayu-melayu sipat kuping sajak koyo kami gila neneng opo mugian datus neng kawuningan Gusti Pati naliko semanten kulo jagi wonten tapel wates negari ngindro prasno inggi mono marto boten ngertosangkan paranipun wonten satu giling makhluk ingeng wujud jalmo menungso piyayinipun gagah pidekso gudek wok simbar jojo teko wantun ngerisak pepasrening wono marto inggeng gendro prasto toto lahir ngerubuhaken wrekso inggeng ageng dukiri silo inggeng ageng nanging batos meniko merawidipun periksani mawi toto batin piyambaipun ngerisak pepasrening wono marto wujud candi candi tuwin beteng beteng kepasrening projo inggeng gendro prasto dipun risak dining titah meniko lho kono menungso soroh nyowo teko wani ngerusak marang pepasrening negoro ing gendro prasto ya ing wono marto yen nganti kadenangan dining ratu gustimu ya sesembani awake dewi sinuwun Prabu Yudhistira apa ora awake dewi bakal nompo pidono ingkang abot lajeng kemarang paduka ojono ingkang melu-melu tak prepekane kaya ngapa menungsane sing nyosoro nyowo pengen meruput tinjo yomani menungso iki sajae kebangetan gonmu ngumbar marang pepinginan Raden Mandeko wah ono wujuding wujudan yen tak matke katon ilang nah yen tak kedepke katon cetho iki wujuding opo mokal kowe iso weruh wutuh karo aku bangsaning jim kowe bangsaning jim ya jenengmu sapa? Aku sapu jagat pangkatku patih negaramu ngendi? Ya iki negaraku. Kene wujuding alas bebondotan teko kowe ngaku iki wujuding negara. Panjenengan yen ditonton nganggo tata gelar lahir kene wujuding alas nanging batin kene wujuding negara. Ya iki wujud negara Kajiman. Ingkang winastan negara Ingendra Prasta. Raden kowe ngrusak pepasrening projo ing Indra Prasta kowe ngrubuhake wit-wit gedhe ndukuri watu sing gedhe tata lair sing mbok rubuhke pancen wit sing gedhe nanging batin kowe ngrusak pepasrening projo ing Indra Prasta sing tak rubuhke wujud wit sing tak dukiri wujud watu perkara wong liya ngandhakake kuwi pepasrening projo mongso boronga iki negara bangsaning jim aku menungso kowe jim derajate dhuwur menungso tinimbangane jim
malah kowe maturo karo ratu gustimu kowe minggato sawadya balamu papan kene arep tak nggo mukti karo dulur-dulurku papan kene arep tak babati arep tak gawe sewijining papan kinarya mukti dulur-dulurku kabeh. Wah, sumuk nyawamu keparat. Kowe bakal nyingkirake para bangsaning Jimapa kira-kira wis serep nyawamu. Ora ana jamak lumrahi menungso kalah karo bangsaning Jim. Nadyan dumadining beda nanging antaraning Jim lan menungso idrajate dhuwur menungso. Aku dumadi saka bumi, kowe dumadi saka geni. Balio marang papan asal mulo buka makrek janggamu sirno margolayu ha? Iki aku ngerti enek menungso kulite kandel tak cokot siungku ora tedas tibani tangan ora dirasa ake woh banjen dikdoyo sekti kalintang jayaning perang naing obomung tekan semini kekuataning patih sapu jagat kue kena doyo kemandenku tambang sutro jolo kencono isong gelawat meguru karo kue selawe taun Raden. Thank you.
Sambato we. Kenodaya kemandenku tambang sutra jala kencana. Kowe ora iso nglawat kaya kepulut pedhut peteng. Kowe saya kepingin nual saya kenceng gone mulut pedhut peteng. Suwe-suwe kowe ora iso ambegan kowe mesti tekaning pati. Ayo Sambato kowe Raden. Wah. Permati. Ayo jado-ado saka aku untuk dewa kakangku. Wah, awakku ora iso diubahke. Saben budidaya ubah. Wah, saya kenceng. Kaya ana sing naleni karo awakku permati. Wah, Bunda Dewa aku neng kene arep mati, Bunda Dewa. Ing atase Kakang Mas Bratasena kuwi pengawak go ngaluhur nanging lha kok Permadi kaya kelangan lacak mlebu tengahing alas Wanamarta. Alase pancen terlalu luas. Dadi nyuwun mangapunten mesti mriko menggok ngulon sampean mboten ngerti lere ting. Ora ana wong tuwa tak kepruk bota ora. Ana wong kok reting. Nolo garing kowe ngerti ora? Daramu nendi Ndara Bratasena arahe le babat mau. Waduh, ayo ora ngematke kok. Kowe iki melu ki kon ngematke. Lah wong aku rupane terus malah obek jambu mete ya terus. Ayo ngelak kok ya ning tengahing alas ki rumangsane padake. Gong, kowe ngerti Ndara Bratasena ora? Minggok nendi? Aku ora paham. Lah kowe iki mau ya ngopo? Wes aku pokoke nek nang alas ki lemrem kerep wae, Tru. Mergane anggere weruh tikungan ana watu gedhe ki rasane kaya ana memedine. Mengko aku ora memedi ki. Wedi. Ha iya. Wah. Permadi. Punta Dewa. Aja adoh-adoh karo aku. Permadi Punta Dewa aku ra iso nglawat Kakang Semar. Wonten dawuh ana swara. Pripun? Ana swara. Cobi. Kayak ngopo tangan. Wah. Macan. Ampun mriko, nika sarang macan. Nolo garing, wonten dawuh, kowe sing isih rada enom. Kupingmu mbok menawa isih cetha. Lah sampeyan dawuh ya karo tuwekan. Parah ora, mundur. Wah. Hormati. Unda Dewa. Aku mati neng tengah ngalas. Suara apa nolo garing? Senso napa nggih? Paling Ndara Bratasena kang rokok nyilih senso. Kesel terus li negor ngangge senso. Pitro non, rene kupingmu sing rada apik. Minggat. Minggat. Ya. Rungokno Petro. Sekegri kondoro orang. Unine piye? Matut ngono. Se tak golek sing areng guyu sapa iki sing areng guyu. Ayo.
Hahaha, cengelmu. Oi, orang ganggu iki lagi ngrungokke swara. Tatut tatut. Kok kayak jambu mete. Bermadi. Aku tuh lungono. Kula lewo. Aku tuh lungono. Mboten nonton niku. Minggat, urung dikon, Gong, urung dikon. Mesti aku terakhir kok. Oh iya. Minggat. Nek ra aku wis ora. Wah, berarti ndo dewa. Aku tuh lu ngono. Oh, golek isar mati. Oh, Sarmadi. Iki kurang dawa. Ngene niku. Sampeyan ra jijik napa kena idu kula? Lambe kok dobok-obok. Kowe iki wong sing ngeyel dhewe ning nek ora ana kowe rasane cemplang. Betul. Rungokno, rada cedhak kono. Wah. Bermati. Undo dewa aku ora iso ambegan. Terus? Dilokno kae kok ora bali-bali kok. Ngandel ora. Ngapa e? Kowe kok ngrungokke swara kok micak tetengok nang isor wit. Silir e, silir-silir. Sudah kurung orang, urung. Aku ini main micek wae orang, turu kok dipengpengke. Wah, bermati. Bermati aku tulungono punta dewa. Aduh, ketiwasan Raden. Ono apa Bagong? Sik kula balenane. Ae rame ngentek-entekke wektu enak ora. Truk. Kene aku dipunji. Ngopo dipunji? Main suarane cetha. Ya. Ayo kae sik. Yo, yo. Oh. Wah. Wah, botenan kowe, Gong. Heeh. Wis dirungokke, dirungokke. Wah. Bermati. Bermati. Kowe apa ora kurang ajar ngono iki? Dipunji kakane kok ngentut iki lho. Kecrucut e lah. Ha gulumu kecilian lah aku megagah iki kaya kurang ngombo. Wis krungu ra kok. Waduh. Ndara Bratasena suarane, Truk. Sajake matur Ndara Permadi. Ha yo yo. Matur Ndara Permadi cetha Waldata wela-wela. Menawi ingkang sambat-sambat menika mboten sanes kejawen namung ingkang raka. Kakang Mas. Nggih, Kakang Mas. Sing Kakang Mas aku wae. Kowe ora usah nembut Kakang. Kakang Mas Bratasena. Kakang Mas kena ngopo? Mboten ngerti kok. Waduh, Bermati. Bunda Dewa, aku tulungono, aku ora iso ambegan. Ngenten iku asmane kumat saja. Sopo sing kena asmane? Ndara Bratasena. Ndara Bratasena iki bendaramu kuwi sehat wal afiat. Kok ngunekke kena asmane? Mane mboten kena napa-napa, mesti katriwandan teng jero ngalas, yakin kula mboten pripun-pripun. Ndara Bratasena nek ora ditulungi ngrekoso reng. Ayo dhe mangkat. Iki nek ora marani Ndara Bratasena. Iso ntentekan iki ora. Alhamdulillah. Iso gawe senenging dulur-dulurku. Tak terima-terima ke ora masalah. Iya, iya. Titik ana. Wis suwe aku nginceng ngantil ndase Bagong. Aku ya iya.
Aku mangkel bola-bali nek nyeluk bapakne marmir-marmir. Loro atiku, eh? Aku seneng yo. Bagong nek bojoku memen iki ngindik. Terus-terusan. Asine aku ora trimo gajul sirahe. Puas. Aku ya puas. Wis ben. Dak kaya ngono ta. Tak indik saka dhuwur. Aku wis ngerti le do ngrasani aku. Aku do tekan ati le do dendam karo aku. Oke, oke ra masalah. Tutupi dong jadi. Buka sik. Toman wae. Campur lo remah. Tutupi dong jadi kae puru-puri lemah mesti dia ora weruh. Kapokmu kapan? Puas rasane ngati. Wah, canmu kira. Ora nganu ngene iki ora. Hei. Hei. Mudar kowe. Ayo, sumbara kowe. Eh, Bagong kurang ajar. Iki piye iki? Iki, wah, nggo gutek barang. Weh, lah setan. Eh, aku dunggahke. Aku dunggahke. Eh, ah, sono ora kurang ajar. Eh, iso iso. Yo, awas, mancat, mancat. Yo. Minggir mar, minggir mancat pinggir. Yo. Aduh. Wah, keneng dhewe aku. Ayo, mangkat yo. Sing gawe jugangan sapa? Aku. Kok kowe gawe jugangan anu ngapusi bapakne? Ha ngopo gak jelas aku? Lho, aku ora sengaja. Ora sengaja apa? Nilu ndara kok. Kowe ngomasne gak jelas aku. Wewe. Ayo ayo. Ah semar kecemplung dhewe aku. Ayo gek nututi ndara Janaka. Ayo, ayo semar iki sok senengane ngedak gojek. Mambote iki. Kok ora iki? Mer, cawek kono. Aku penyakitan po ya. Ora krasa kok dadi metu dhewe. Biar kowe to kok. Tak apusi nang jugangan kae to. Oh, kowe gawe jugangan po. Endi kae kono? Wo, langi sore tok kong nang kowe. Eman karang aku sok ora susah lek ora. Weh, gong. Setan ora. Untung aku dhuwur. Wah, waduh, dadak wisuh iki. Reng tak andani, Reng. Aku tidak pengin tahu. Apa lho, Reng? Kok ora pengin ngerti aku, pokoke ora pengin ngerti. Sang Arjuna ismunya kang kamanungsan kasrepan tingkaing mungsuni ran padha kadang nuwun sewu
Sampun ngejoting penggalih Raden, kula ingin merpeki dateng jengandika Raden. Ono sawijining Brahmana Yaksa ingkang merpeki kelawan laku ning Permati. Iye, dipun tepangaken kula menika Brahmana. Saking pertapan sumur gumuling dene kula menika bangsanipun Jim, namung kula madeg pandita. Wonten ingkang sudi mestani dateng kula, kula pun Anggara Parna inggih Citrasena. Anggara Parna ya Citrasena. Inggih. Wigatine apa nyuwun pangapunten menapa panjenengan ingkang nami Raden Permati? Iya, pancen bener mengkono. Wah, oh, nahi ngaten boten klentu anggen kula merpeki dateng panjenengan. Wonten menapa pindah rada kono Anggara Parna? Kae dong apa to, Kae? Adus. Ayo adus. Wis, wis apa? Ndara Permadi nganti ngono. Eh, Sus. Kok cemplungke kali lho. Eh, Petro aja kurang ajar. Aku ki ra ngopo-ngopo. Wis. Yuk mandi yuk. Ayo. Ayo mandi. Mengko tak kosoki wis. Ayo. Iki edan. Karo wong tuwa nggo dolanan. Mambu lho mer asli aku aja cedak-cedak kowe. Gilani tenan. Sing getepol kaya ngono kok ra gelem adus. Jos. Iki nek ra ganti jarik. Irunge do buntet. Aku e mambu bakmi goreng. Iyane do mambu apa? Raden, ana dawuh apa menemban? Menapa paduka ingkang nami Raden Permati lan peranganipun para Pandhawa? Iya pancen mengkono. Lah ngaten boten sisih panggen kula merpeki dhateng jengandika. Kula dipun utus Sang Hyang Bathara Indra nyaosaken keringkianipun bangsaning Jim. Pusaka tiga wujudipun watu timpuru, oyot bayura lan lisah pranawa. Menapa to sababipun dene jengandika kaparingan kanugrahan amargi ingkang raka nedheng babat Wanamarta lan mugi andadosna ing kawuningan. Papan menika sanes wujuding wana nanging negari kajiman. Wondene dawing wang pikulun Bathara Indra Pandhawa ingkang kedah nampi kanugrahan negari Gendro Prasta ingkang badhe kababar kamanungsan. Mila kula aturi sumusul ingkang raka menawi perlu sedaya Pandhawa gangsal jangkep nasak telenging Wanamarta. Langkung gampil anggenipun badhe ambabar negari Gendro Prasta. Saged kamanungsan saengga saged dados sarana muktenipun para Pandhawa Raden. Menika wujudipun watu timpuru. Wujudipun lisah pranawa lan oyot bayura. Watu timpuru menika menawi dipun sawataken bangsaning Jim saged lebur tumpur tanpa dadi. Oyot bayura menawi dipun sabetaken bangsaning Jim saged lumpuh boten gadahi kekiatan. Wonten lisah pranawa menawi dipun usapaken wonten ing netra saged nyumurupi sedaya bangsaning Jim Raden. Yen to pancen kaya mengkono penemban tak tompo sepisan malih kula nyuwun Pandhawa jangkep gangsal kedah ngrencangi Raden Bratasena anggenipun babat Wanamarta supados singgal gampil ngasoraken bangsaning Jim. Yen to pancen mengkono aku nedha nrimo banget penemban. Apa ingkang wis mbok ngendikake bakal ndak lakoni? Nggih, kula ingkang badhe ngawat-awati jengandika Raden saking Dirgantara Raden. Oh! Oh!
Melayu ingkang banter. Kakang Mas Punto Dewa ingkang mapan oning pepungkuran gendongan tindak merini klebu adiku pinten tangsen gendongan tindak merini Petro saniki iya sebabe ono wigati ingkang bakal ndaturake Kakang Mas ongge ngestaken dawuh yun pamit dinten sak mangke bidal iya Petro Ponokawan rikat ngomon gitu loh iya Ponokawan ngestaken dawuh Doro Punto Dewa Sewel Pat Diagung Mang Sami. Iya ya Petruk ana apa? Ngaten lho Punten. Slangkang sampun Doro Punto Dewa menika dipun dawuh dening Doro Permadi ing nalika semanten pinanggih kalian Jim namanipun Anggara Parno. Iya saban. Lah mlayu ngaten kira. Tumunten dinten samangke Doro Punto Dewa menika dipun dawuh supados enggal dipun gelak lampahipun tindak wonten lebeting Wonomarto. Lan kula dipun utus Doro Punto Dewa supados anggendong Doro Permadi. Ku balik ora sah kesusu diutus Doro Permadi gendong Doro Punto Dewa ralat kula dipun utus Doro Permadi gendong Doro Punto Dewa aku artuk gendong nggih lah adikku loro menika dados kewajibanipun Bagong ngapa aku ki mengetutke kaya abdini sopo abdini pendowo dorong gendong dorong pindahan tangsen orang gelung ki potong bayarmu ye yurangono tindak ke ra kuat loro boko siji le bolak balik terus pokoknya dorong menutar tak gendong kuen gendong dorong pindahan tangsen orang tekan kono gecek sirahmu monggo iyo Petruk Permadi menyangen di teng riko pundi to la iki oh dirangkul kok ora kena pun iya kendel ora usah obah-obah niki 120 km per jam RE King iya Petruk kendel nggih iya yo ora nang sirah yo, si jine, gak wes ngerekosa iki loro iki gak bobote kaya ngene wes gak melayu Bagong nggih mun santai mawon kanang ya sing jeneng orang iki gak ora iki wah ngerekosa iki yo aduh wes alon-alon mawon mengko ketinggalan Kakang Mas ketinggalan mboten napa-napa Doro opo sing ngawen sinen lambeku saking bantere nganti keder Petro oh nggih dialonke ngunjak satriya kok sementen yo apa dalon ke mele? Iya alon bae. Ala. Tak madhep Rono Petro. Cangkemku kena angin. Keder kabeh. Wau sampean 5 yo ora njur madhep Rono kok yo. Siap? Iya Petruk 150 km per jam. Aku wegah nek carane ngene iki. Nganggo nabrak ya apa-apa.
Iki ora maju-maju. Abot ngarep. Wis kendel teng mriki. Ngrekoso tenan. Sesuk meneh rasah sok aneh. Aku wegah kowe nek kongkonan Petruk. Petruk nduk kapake Kakang Mas. Kulo jak banter niku nun sewu tutuke keder. Bareng kula alonke. Kepleh-kepleh napa nggih? Kepleh-kepleh ndasmu. Karo bendoro kok ngepleh-ngepleh ke. Adi kundi Bagong. Mandap. Ah. Terus mundur. Oh iya. Aku wis nang kene iku. Mundur iki salah abot. Iya, iya. Endi, Gong? Semaput. Semaput kok omong. Aku tahu wis semaput omong. Aku harus semaput. Wis biur. Semplung kali ya, Gong. Edan. Kakang Mas opo yai? Dawing Jimanggara Parna ki nen bidal. Sedaya Pandhawa jangkep wonten ing Wanamarta. Yen to pancen mengkono ayu yai digelak lakune monggo kula dherekaken Kakang. Aku bermati. Eh, kengeng nopo niku keng rokok kengeng nopo ndoro? Aku dhewe ora ngerti. Lho niku keng rokok kengeng nopo ndoro? Opo Petruk keng rokok? Petruk iki pancen lek njaluk apa-apa kok bahasane wangun. Wah, Petruk. Nun. Awakku kena kaya ngene iki nek dinggo gelawat. Aku pengen budidaya metu saya kenceng, saya kenceng. Kenapa ya, Gong? Ngerti aku. Gus, apa Metro? Pengendikaning Begawan Anggara Parna dibuktekke. Buktine seranane apa? Lho, oyot Bayura digunakke, sabet oyot Bayura. Iya, pono kawan. Di wilayah kandhani mula aku njaluk kaya jadu-aduh saka Ubratasena iki dudu wujuding alas nang iki wujuding negara negara Kajiman. Aku wis ketemu dhewe karo nayaka negara Kajiman, malah aku kena daya kemandene ora iso obah. Nanging tumrap Bratasena, bangsaning jim kudu kalah karo bangsaning menungso. Aja mundur, ayo digelak lakune berarti.
Candra Tata Katiwisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Warayang Misikan Magulingan Limo Patih Sapu Jagat Suwanono ngabiyantaraning sunono wigati apa? Nuwun sewu sinuwun. Dosa menapa ing badhe kula sandhang dene kula mboten katimbalan teka wantun ngabiyantara ngersa paduka Gusti kula Prabu Jim Yudhistira. Mugi andadosna ing kawuningan. Bilih sak mangke wonten titahing ubathara ingkang wujud menungsa ingkang wantun ngrisak telenging Wanamarta. Toto gelar ngrubuhaken werksa tuwendu kiri sela ingkang ageng nanging batos ngrisak bebeteng tuwin candi-candi pepasrening projing Wanamarta samangke saged kula lumpuhaken mawi daya kekiyatanipun ingkang abdi pun Patih Sapu Jagat Purbawasisa wonten asta paduka kula sumanggaken anggenipun badhe paring purbawasisa lan paukuman dhateng titah menika sinuwun Dandun Wacana Yudhistira kakang kuwi Danang Jaya wonten timbalaning ngadhawuh Tripala Dama Granti wonten timbalan Kakang Prabu nggih wonten timbalan Kakang Prabu ana titah ingkang mulang sarak waninrajang marang wewaler iki bumi kamardikaning bangsaning Jim teka ana titah wujuding menungsa ingkang wantun wani ngrusak marang pepasrening negara ing Indraprasta wis umuk nyawane kepingin tinjo marang kayiwanganing Bathara Yama dipati ayo yayi digelak lakune menungsa kudu pinatrapan pidana sak traju sak bobot kelawan keluputan yayi Sanghyang Bathara Indra ingkang Hunyang Madyapada merpeki dhateng jasad kula ya Yudhistira Dandun Wacana Danang Jaya Tripala Dama Granti ulun ingkang prapta ngabiyantara ning negara Indraprasta kene kasinggihan sabda pangandika paduka menapa badhe paring pidendan dhateng jasad kula padha kaduk ati kajron penampa yektine praptaning ulun ana ing Wanamarta sayekti mung bakal paring dawuh kelawan jeneng kita Yudhistira miturut itunganing Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah nggon kita dadi nalindrana ing Wanamarta ya ing Indraprasta dina samengko wis ganep 1000 taun anggen kita dadi makutaning bangsaning Jim mongko sayekti negara Indraprasta iki bakal kababar kamanungsan tegese nggon kita bakal urip ana ing jagat minangka dadi rajaning Jim kaya wis rampung kewajiban kita. Wondene sapa titah pujangkara ingkang bakal nampa kanugrahan wujuding negara ing Indraprasta tanana liya kejaba amung para Pandhawa. Ing kapandhegan ya kuwi si Bratasena ingkang miwiti babad Wanamarta. Kita jawani pisan-pisan ngrangsang sarta jawani pisan-pisan nandingi marang kekuataning para Pandhawa jeriku dadi utusaning adil ingkang sayekti besok bakal mbingkas angkara murka dene apa to sababe para Pandhawa nampa kanugrahan ingkang kaya mengkono sabab ya mung Pandhawa ingkang wis
nuku kanthi laku prihatin lan topo broto wiwit urip ana ing alam padhang wiwit wujud bocah nganti tekaning dewasa tansah laku prihatin lan topo broto mula undu-unduane ya sak traju sak bobot kelawan ing wis dilakoni dening para Pandhawa. Yudhistira sadilo maneh para Pandhawa bakal prapta ana ing mapan kene. Kita aja wani pisan-pisan ngembari marang panguasaning para Pandhawa sabab moro gage wengakno permana jati kita. Sawangen sapa ingkang lenggah ana ing singasana adi palengganing Puntadewa Yudhistira. Katriku mulung mangrempak ing wadya kursa kura reka kiri-kiri ong-ong ronanggono gawe gelari rawang-wang ong Bratasena ana wewujutan ingkang dak pespadake cat karton catora mbok menawa iki bangsaning jim ing mapan wonten telenging wana marta padha karo wujutan sing nalika semana nani bani karo aku wujuding daya kemanden. Wah sawang cat karton catora nuwun sewu sinuwun dipun tepangaken kula menika pun Yudhistira awon tanpa warni kula ingkang nglenggahi negari ing Indraprasta menika kadang kula sekawan inggih menika pun Dandun Wacana Danang Jaya Tripala Dama Granti apa sababe jeneng-jeneng sira nyembah kelawan aku jer nyatane sira kuwi wujuding Nalindra kula nyuwun pangapunten panjenengan jalma wantah utawi titahing Ngubathara dene kula bangsaning jim derajatipun inggil menungso tinimbanipun bangsaning jim milonadyan kula Nalindra kula kedah ngetingalaken unggah-ungguh tuwin tata krami kula dhateng bangsaning titah titahing Ngubathara kados jengandika Raden Puntadewa tur malih leres ngendikanipun Sanghyang Bathara Indra teka wonten satunggiling jawata ingkang lenggah angemongi dhateng jengandika Raden Puntadewa tanana wonten sanes kejawi namung Sanghyang Bathara Darma pukulun sak mangke kula namung pasrah bongkokan menawi paduka pukulun sak kadang badhe anjabel negari Indraprasta kula caosaken tangan kula kekalih namung mugi dadosna ing kawuningan negari ing Indraprasta menika pinirang dados gangsal cacahipun ingkang wonten tengah piyambak menika winastan Praja Ngamarta. Wondene ingkang wonten iring kilen menika winastan kasatriyan nunggul pawenang ya ing Jodipati menika papanipun kadang kula pun Dandun Wacana. Ingkang iring ler menika winastan kasatriyan Madukara menika papanipun kadang kula pun Danang Jaya. Ingkang wetan tuwin kidul menika wonten kalih kasatriyan sawu jajar tuwin Bumira Tawu. Menika bapanipun Tripala Dama Granti wonten ingkang tengah menika kedaton ingkang winastan negari Amarta menika papan kula anggen kula lenggah dampar negari Ngamarta Kanjeng Raden Puntadewa mila sak mangke menawi jengandika badhe anjabel negari menika dados panguwasipun para Pandhawa kula namung sak dermi nglampahi kula titip negari Indraprasta monggo kinarya mukti jengandika sak kadang kula asalipun saking geni badhe wangsul wonten ing geni malih sinuwun.
nderek remen, Den. Kula nderek remen. Dikandara pun pikantuk kanugrahan wujudipun negari Kendraprasta ingkang sakmangke biak sampun ical mewujudan negari Kajiman sampun wenteh wujuding praja ingkang wah luar biasa. Edi Peni Turya Endah sedaya mawa sesotya. Yo Kiai Semar ngaturke panuwun ingkang tanpa pepindhan kelawan ngersaning Gusti Maha Nasa. Dene para Pandhawa nggone padha laku prihatin wis kaya mengkene kahanane. Syukur syukur. Waduh. Wong ki nek seneng prihatin sak nggon-nggon entuk kanugrahan ya, Tru. Ha iya. Ndara Pandhawa wis ora bakal sobo ngalas meneh. Ora sak bakal sobo papaning para brahmana-brahmana. Pecerabaan kene pindah pertapan kono, pindah pertapan kono. Lah iya. Saiki sing entuk negara wis. Seneng dhewe. Aku ya melu bunga to. Heeh. Nang isih mambu. Ya wis ben. Sutuk gagas ora. Mula kangso engko kuwi. Sadurunge aku metuk kelawan Kanjeng Ibu tuwin Kanjeng Eyang. Luwih dhisik aku tak mapan sawetara. Tilik marang negara Kendraprasta. Nika pangwaos sampeyan Purbawasis wonten asta sampeyan. Monggo, monggo Ndara. Iya, Kakang Semar Bratasena Janaka ayo. Ana kawan arep neng kene apa arep nderekke ndaramu mlebu ning negara Kendraprasta. Ayo wis wancine jam 2 ayo gara-gara sik Pak. Weh aku melu. Rasa ora cilaka nek melu tru asli Semar ki ora tau gelem diumpani. Heeh. Ah dhewe gawe lelucon Semar diumpani ngono mesti dijeglongi dhewe. Rasa wis rasa ben golek rombongan dhewe. Kok aku sing gampang-gampang bae. Ora sah sing angel-angel. Pokoke aku melu. Rasah. Engko ki baul. Nek kowe melu, rasah pokoke wis. Aku gareng karo Petruk cukup, ora sah melu-melu. Aku arep titi-tundo gagate ngarang. Ngarang-ngarang jengkulmu mlocot. Wis rasah ngarang-ngarang ya elek kowe iki ora. Wis ngono minggat ana. Kono amar. Ora bandung watu kowe. Mundur kana engko nek wis rampung tetembangan kowe lagi rene. Saya dalwaras. Abyor. Sorot lintang kang kumedhap. Titi sonyo madya ratri. Lumrang gandaning puspita ong karengyan kudyaniro sang dwijawara mbrengengeng lir swaraning madu pranta
manungsung sarine kembang. Om, om. Anggere sik nyanyi gareng seneng. Mergane gareng ki ora tau mlerok ning matane mlerok dhewe. Matamu ki ora. Kakang dikira duneke mlerok ora. Ya kancane ki sik gembira. Are rapleta banyune segara. Prau layar. Anggere yak numpak prau layar ing dina Minggu ke pariwisata. Alon praune wis nengah. Ha. Ya piyo sing tak bali kecil lho kuwi Truk. Ha iya. Iki fakta. Banyu binelah. Oh, berarti sing dibelah iki ora mung rambut tok. Banyu barang ya iya. Ora cemu-cemu karo mesem guyu ngilangake rasa lungkrah lesu. Aden jawel sam. Mas. Mas kok sam? Kok diwalik ora? Mas jebol wis sore. Wis tinggal apa katon ngawe-awe prayogane kon becik bali wae. Dene sesuk-esuk tumandang nyambut gawe. Yo, kuwi apa ki mau? Hah? Apa? Prau layar. Nek sing sijine. Mas, mas, mas aja diplerai, plerai, plerai. Semangat lan. Aku lara kuwi jenenge seneng pokoke nek kuwi ora metu. Gelo aku. Hmm. Mas, mas, mas aja diboyoki. Heeh. Karepmu njaluk di esame. Tinggal aku mu kudu ngerti toto. Aja ora. Mengki terus iki aja. Aja ditinggal kapribaden ketimuran. Mengko kekeri nang WC. Ing jaman-jaman boyo sing eling eling bab opo. Iku budaya pancene bener kandhamu nang ning. Kuwi digawe dangdut yo ape? Heeh. Dijahe pongke yo sip. Iya. Kendangane nganggo batangan yo ape? Weh. Wong tabuhane rampak. Ning nong ning nong ning nong ning nong ning nong ning ning nong ning nong ning nong ning tok tok tong ya apa prau layar weh nong nong ning ning nong ning nong ning ning nong ning prau layar aja dipleroki kok prau layar kabeh ketoke kaya meh padha itu antaraning prau layar karo apa jenenge witing klopo wah nganuhi lho kok prau layar karo aja dipleroki sing kudu sing rada mundur. Le prau layar wis danyange teko. Sapa e? Mburimu lho, Kang. Semar? Ndak usah takut. Semar jinjo karo aku. Ni yo wis sing bapak wis rawuh mau janjine bapakne teko le gojek. Wes. Wah, terus ke iki sik gungnya. Isih do gelem guyu. Guyu kuwi gelem-gelem karo ora. Yamin iki ki wong guyu ki sangel, Go. Mergane wis pengen turu, ngantuk, kesel, wong guyu ming. Wes suwe merem. Heeh ya. Wes ora usah mempeng-mempeng ora. Ngandel ora. Rasa aku pisan. Ambune rung dilangi sepreme. Dadi nyedhak iki wis ketok. Ayo. Ngapae? Sowan Ndara ndaramu Pandhawa. Iki kocape tok tinggal goro-goro iki mau iki lakone wis mlaku atuh. Ngono. Iki ganti cerita meneh. Ayo ndang dirampungke. Ndang ngaso. Oke, Pak, siap. Ngestokake dawuh. Sowan Ndara Pandhawa padha kuwatir yen to Ndara nduk anu ndaramu Bratasena caket karo Begawan Durna iki penggalihe padha prihatin. Prihatin.
apa? Lho, Bapak Isnya Smito ini gendeng nganggo tembung prihatin. Oh. Am lebune terus gendeng apa? Sukmo ilang. Aku pelok. Sukmo ilang pelok bareng. Pelok bareng dengkulmu melocot. Janeng janeng taloko kati langit ingko mambang panepasulan upamane kolintang Tulya Kusuma Yana Sumawur Om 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 dan moncara non lir kekonang surem soro tetan badang gandok bleguduk semalu gembol semarante semarante hawala hawala janur gunung kadingaren dik pantik rawuh ana ing pertapan Soka Lima padha kantir harjo sarawuhmu di iya iya kakang Prembandurna tansah pinawenganing kawi dadan niring sambi kala praptaku ning Soka Lima aku ngaturake pudya pangastawaku kunjuk ya kakang oh iya iya tak tampa gawe gedene atiku ora liwat tiba sepadha-padha ya dipate kakang Prembandurna ya ana apa lah kok dadi janur gunung kadengaren temen sowan utawa rampuh ning pertapan Soka Lima minangka dadi pengawak ing Nalindra ing Ngastina diutus dening anak Prabu Duryudana lho diutus dening anak Prabu Ngastina iya pancen mengkono apa aku nandang keluputan
apa aku bakal nampa ganjaran yen to pancen aku bakal nandang keluputan dosa apa ingin bakal ndak sandang lan keluputan ning durna mapan ana ing ngendi nanging yen to aku bakal nampa bebungah lelabuhan apa sing wis tak tindakake dipate ora ngono kakang aja katuk arti kadrun penampa yektine aku diutus dening sinuwun Prabu Ngastina mau nanjihake babakan kakang Pramban Durna babakan sing kepiye sampeyan kuwi le suwita ana ing negara Ngastina lingeyup ana ing pepadaning sinuwun Ngastina kuwi lahir batin apa ora kok sik ta lah kok dadi tembungmu kaya ngono lah kok dadi ana pengendikane adipati sing paring dawuh nggon kuswita marang nata ing Ngastina kuwi lahir batin apa ora kuwi mengku surasa sing kepiye tadi kakang Durna piye dik mate panjenengane anak Prabu Ngastina kuwatir anggone sampeyan tansah cecaketan kalawan Raden Bratasena. Monggo jejering sampeyan kuwi minangka dadi guru. Turta siswamu kuwi ora mung Pandhawa tok. Kurawa ya dadi siswamu, Pandhawa ya dadi siswamu. Nanging kok lek ketok timen nggon nira, banjinde banciladan. Yen Pandhawa mbok banjinde, yen Kurawa dibanciladan. Katon banget nggonmu pilih kasih. Ketitik pendak-pendak Kurawa ndenangi dhewe Bratasena tansah sowana ning Sukalima mongko ngungkurke sanggyaning para sata Kurawa Bratasena mbok rangkul Bratasena mbok kemuli mbok cedhaki banget-banget nggonmu ngias marang para sata Kurawa lelakoning ingkang kaya mengkono mau dadiake kuwatir penggaling anak Prabu Duryudana mula aku diutus nanjake kelawan kakang Penemban Durna janjane piye adeking guru ing Ngastina jane pi adeking brahmana ing Ngastina iki mau apa pancen lahir batin apa ora malah ngendikaning anak Prabu ing Ngastina yen pancen kakang Pramban Durna kuwi tetep bakal caket kelawan Raden Bratasena nuwun sewu lho kakang kula mingaturke dawuhing nata Ngastina kakang Pramban Durna ora dikewarengake lenggah ana ing pertapan Sukalima lan kudu lunga saka pertapan Sukalima merga kakang gak duweni keluputan tansah caket kelawan si Bratasena monggo sampeyan ngerti dhewe Pandhawa kuwi dadi kliliping anak Prabu Ngastina pendak-pendak anak Prabu Duryudana tansah ngupaya piye supaya Pandhawa tekaning pati ning kok malah kowe sajake gegering marang penggalihing nata ing Ngastina kakang Pramban Durna nyat langen ing kalangguan aklar andan moncar ong tinon ler kekonang surum sorot etahan badang kasoran bacaring purnameng kekono dasari mongso katigo lole kentos malu kibol monyar-monyar duk neng dungkul wono dadi alas alas dadi wono ya aku ngerti apa dadi kersaning anak Prabu Duryudana penjenengane tidho-tidho nggonku suwita marang kersaning anak Prabu Duryudana nggonku caket kelawan para Pandhawa utamane si Bratasena di aja kleru petung kelawan Begawan Durna tetep aku ngrungkepi marang prasetyaning atiku aku suwita marang negara Ngastina terus kersane anak Prabu Duryudana aku wis tanggap aku wis ngerti yang kowe durung percaya karo Begawan Durna oh iki mengko tontonan kahanane kang bakal tumadi leng-leng ing driya mangung kong Oh
Permoro remang uswam yang ngambrengeng kati karunaning kaswose yen aning margo memalakung dosang kundo astrat mojo Ndara Dasih ucaping Begawan Durna lagi dawe dadi rasanen. Lah kok dadi kowe wis sowan ana ing Saka Lima Bratasena padha slamet satekamu. Yo. Durna bapakku ndereng sambi kala prabaku. Katuran Karaharjan Raden Sengguni bapakku slamet. Jumbo kalon apa sing tak ngendikake kelawan sira kula bocah bagus. Yen to titi mangsa dina iki gurumu ya aku ya bapakmu bakal paring ngelmu kelawan jeneng para kulub. Ngelmu kasampurnan sangkan paraning dumadi sastra cetha paripurneng wangsit. Ingkang mbok janjekake aku nagih kelawan Durna bapakku. Pancen kabeh mau tak tata sarta wis bakal tak paringake marang jeneng para kulub nanging jebul ana pitukane, Nger. Ana pitukane. Itu kone opo nadian kudu ndak lakoni lan abot sanggane aku ora bakal wegah. Pitu kono ingkang winastan kayugung susuwe ngangin. Kayugung susuwe ngangin ya papane menyang ngendi? Papane ana ing Gunung Raksamuka. Ana ing Alastik Brasara ing kono ana gua ingkang winastan Gua Sigrangga. Mara golek ana. Yen kowe iso ketemu karo Kayugong susuwe ngangin kemapan ana ing Gunung Reksamuka, bakal tak paringi ngelmu kasampurnan sangkan paraning dumadi Bratasena. Prastawa dawuh timbalaning Durna bapakku. Dina iki glilanono aku njaluk pamit munggah ana ing Gunung Raksamuka. Ana ing Guwa Sigrangga. Penerih ana ing Alastik Brasara. Baliku ana ing Saka Lima ngaturake kayugung susuhe ngangin. Surtiti ngati-ati duga-duga dikawa ya Werkudara, protose anakku cah bagus. Mangancur lakune ngangin gugur. Ketok banget sampean ora melu ananing pati Sengkuni sing weruh dhewe kalan kahanan niki Kakang Prembanduna. Mangke to Dik Pati ampun kesusu ngalah nyalahke kalih kula mengko dhisik. Aja kesusu luput karo Begawan Durna. Nyatane sampeyan iso nuduhke napa sing dijaluk kalian pun Bratasena. Niku tegese sampeyan ora lahir batin nggone nyengkuyung marang anak Prabu Duryudana. Nuwun sewu nggih, Dik. Napa sing kula kandhake niku janjane wis gesek kali ati kula mergo kula kepengin ngenaki karo penggaling Ratu Ngestina. Gunung Reksamuka, Guwa Sigrangga, Alastik Brasara menika ora saben jalma iso kuat. Mapan wonten telenging Gunung Reksamuka, mergo niku papan sing gawat keliwat, wingit kepati. Keparing anak Prabu Duryudana rak ngaten to, kula wis tanggap. Mula Werkudara niku mangke goleki barang sing ora ana. Mong bakal soroh nyawa wonten ing Gunung Reksamuka Dipati. Aduh Kakang Penembar. Mula ngene ora ngerti kok aja sok nesu dhisik. Ora sak penake dhewe. Kula niki wis manut najan geseh karo jiwa kabrahmanan kula ning tetep kudu nglakoni. Mergo kula ngrumangsani kula urip wonten ing sandha pepadhanipun anak Prabu Duryudana. Kakang Penemban Durna. Kula ngaturke panuwun nek ngoten ditonton mawon. Muga-muga napa sing dadi penjangkane anak Prabu Duryudana kasembadan nadan kudu lumantar Begawan Durna. Nadan kudu kula ngregeti marang kasutapan kula Dipati. Kakang Penemban nggih, Kakang Penemban.
ngandi tokang karyawan sepindo kumbang. Kuning angin gugur anggraning marga Kura Kurnita kakiri-kiri orek bumi prakempita. Wah, ngemban dawuh timbalane Durna bapakku, kudu golek kang aran Kayugung susuhe angin munggah gunung cur reksa muka. Ana wujuding guwa kang aran Guwa Sigrangga kudu tak obrak-abrik telenging guwa. Sapa sing dadi palanging Bratasena rawir-rawiran tas malang-malang bakal tak kutung. Kati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Barayang Iladal kumarubuk jabaning guwa bareng aku metu saka njeron guwa ora panglingana menungsa sing Sara Pati kepasang yugya katujuhe ngenu dene pirang-pirang sasi aku ora mangan wujuding satu kewan aja kok wujud kidang menjangan nadyan kethek wae ora ana wregul wae kaya wis ilang saka alas kene lha kok dadi ana pangan teko endi kakang Rukmukala apa kakang Rukmuka ana wujuding satriya sing Sara Pati. Monggo pirang-pirang sasi kowe karo aku ora mangan iki mbok menawa dadi pangane awake dhewe. Wah, dadal. Aja melu-melu tandangane. Monggo yen tekaning pati daginge didum wong loro kakang Rukmuka. Iya, Yayi Rukmukala. Thank you.
Jagadebya Surasekti nyadane tak kerubut karo adik kurung mongol malah aku kepikut karo satrio iki ayo yen pancen kowe bisa patenono aku wah pecah dasmu Meraino semu bang wangaruno katine traning uga rapo sataning kukilo ring kanikara sakater om kene dunga nenggung ler wowo sing pine panco Ong Ong Papa Toking Ayam Wono Ong wujuding buta loro toko iki ora pangling Bathara Indra karo Bathara Bayu ung wilahing mas tunama sidam sekaring bawana langgeng Bratasena apanulun ingkang mimba yaksa awit duk nalika semana kena sating sang hyang jagat giri pratingkah saka keluputan ulun kelawan kakang Bathara Bayu wekasan ulun sinabda dadi wujuding yaksa nanging gandeng jeneng kita ingkang wis bisa ngruwat kelawan kahanan ulun kelawan kakang Bathara Bayu ulun nedha nrimo ingkang tanpa upama ya mung putu ulun Bratasena ingkang biksa mberat
kelawan melak ing jawata ingkang wis ulun tampa. Yo. Malah ulun bakal nyuwun mriksa. Apa ta darunane jeneng-jeneng kita prapta ana ing telenging wana Tik Brasara, ana ing gunung Reksamuka, pernahe ana ing guwa Sigrangga. Ngemban dawuh timbalaning Durna bapakku. Kinen ngulari kang aran Kayugung susuwe ngangin. Bratasena. Apa ingkang kita upadi mau sayekti mbuya wujud lan mbuya ana? Lire piye? Sabab tumrap jeneng ulun apa ingkang disebutake dening guru kita mau mungkin Arya Pralambita. Kayu tegese kajeng, kajeng kuwi tegese karep. Gung kuwi tegese gedhe. Susu ing angin iku mlebu metu ning napas utawa winastan Bajra Hirawana. Mula pokang dikendhikake dening gurumu Begawan Durna mau sayekti mung mapan ana ing diri kita pribadi. Nggon kita adrem kepingin duwene wujuding kawruh kasampurnan. Ya kuwi sangkan paraning dumadi sastra cetha parupurna bangsit. Kabeh mau kudu mbok upadi sarana aringing napas meneping pancandriya lan tekating gegayuhan kita. Kang mangkono bakal dadi srana kasembataning sedya kita Ulub Bratasena. Nyatlang ning kalanggiwan aklar pandan moncar tinon lir kekonang surem soro tetan badang kasor lan pacaring purnameng kekono ing nanging kita aja ngluputake lawan guru kita becik kita bali marang Sukalima tanjihna ingkang sejati ingkang kita upadi mau mapan ana ing ngendi nanging sadurunge kita bali ulun bakal paring bebungah lawan jeneng kita Ulub ya kuwi winastan Sesutya mani ing Candrama utawa sesupe Sesutya mani ing Candrama daya panguasane lamun kita manjing telenging banyu tan prabeda kaya ing daratan Bratasena ulun uga bakal paring bebungah lawan jeneng kita wujuding pusaka Barga Warastra besok kinaryo kekuatan gun kita bakal manjing telenging perang gedhe Bratayuda sarta ulun bakal nambahi sandangan lawan jeneng kita ya kuwi ulun bakal ngelung kelawan rikma kita utawa rambut kita kang aran gelung Minangkara dadi sarana panunggalaning kelawan Sang Adipati Bratasena. Kanjeng langit kelap-lapaton lirkin sanging risang mawe gandrung ing maturake panuwun lan pepindhan Bathara Bayu sing wis paring busana lawan aku kang mangkon ulun mundhut pamit kundur marang kayiwangan wah ya sepisan maneh tanjina lawan Begawan Durna sak mengko menyangan di dununging kawruh kasampurnan sartaning kawruh panunggal sangkan paraning dumadi ulun kundur makayangan nggir sembahku nderekake jengkare Indra
Kartasena kowe kena ngapa kok tekamu glundung-glundung ora karo-karuan. Wah, Durna Bapak. Piye, piye? Ngendi papane ingkang sejati? Kang wujud apa sing tak jaluk ya kuwi kawruh kasampurnan. Sangkan paraning dumadi. Kayugung susuhi ngangin ora ana. Kuwi kabeh mau sasmita ingkang mbok ngendikake kayu kuwi kajeng utawa karep. Gung kuwi gedhe susuhi ngangin mlebu metu ning napas utawa sinebut Bajra Hirawana. Ya kuwi sing tak karepake. Mula wong duwe kegayuhan iki kudu manunggal tekate. Mergo tekad kuwi pok ing karep. Yo. Yen wis nekat tenan ora bakal buntung tembe mburine mesti bakal kelakon penjangkane. Yo. Mula Kang Sangka kuwi Werbratasena iki iso ana siji syarat sing kudu mbok lakoni. Syarate apa? Kowe kudu golek srana supaya aku bisa maringake kawruh kasampurnan. Ngelmu sangkan paraning dumati kowe kudu golek Kang Tirta Pawitra Mahning Suci. Tirta Pawitra Mahning Suci papane menyang endi? Papane ora ana niku jaba amung ana ing telenging samudra. Yata laruta saking godha Sang Kurukala. Yen namutusa Sang Sri. Segara ngendi ingkang kudu tak cemplungi? Manut karo lenging ciptamu. Yen lenging ciptamu segara kidul ya kowe kudu nyemplung segara kidul, yen lenging ciptamu segara lor. Kowe kudu nyemplung segara lor. Mantengno pangestimu ngendi ingkang bakal mbok cemplungi? Ya kono ingkang bakal ketemu karo kang dadi syarat srana nggon mentuk wayu kasampurnan kangaran Tirta Pawitra Mahning Suci. Jaluk pamit Durna Bapakku. Deping netra wis prapting telenging samudra. Negi Sang Werkudara. Genya nampi dawuh pangandikanipun ingkang Bapa Guru Nenggih Sang Begawan Durna kinen angulari Kang Tirta Pawitra Mahning Suci. Nalika semanten den wis patakaken wujuding alun gegulungan. Parandening mangke Sang Bratasena datan darbi raos miris. Ing cipta amilalu lampus diri. Kalamun datan saged pinanggih kalane ingkang den ulari Kang Winastan Tirta Pawitra Mahning Suci. Cancut taliwanda cancut ananing cincing taliwanda cecawet ning setake sabuk bandange ya jumangkah lon-lonan gebyor telenging samudra Sang Werkudara wau. Sakilo kumbang gedhene ngakak galak kumambang ana ing telenging samudra nenggih Kiai Nabat Mawa ya Kiai Panulang. Mulan Sang Bratasena sigra nyaut trisang pengawak waja wau. Thank you.
Kyai Nabatmawa nalika semanten wis amulet anggane ngrisang Werkudara wiwit saka pasundulan nganti jejempol suku pinulet pulet ngantos datan katawis wujuding Sang Bratasena ya Sang Werkudara wondene tutuking naga anyokot wenti sing risang Werkudara nalika semanten saya gempung penggaling Sang Werkudara Kyai Nabatmawa nggih nyokot wenti sing Sang Werkudara ing pengajap arsa denele wonten ing jejongga supados singgal tekaning pati parandene saka rusaning pambenggang suwek cangkeme naga Kleyang Sang Werkudara nalika semanten kombak kumbul bineta bantere ngalun dadan nyipta gesang Sang Werkudara kaya wis nyipta manjing alaning pepati parandering mangke ketangsang wonten ing pulo alit rumangsa manjing alaming pepati nanging bareng ora mbak tingkemake netraku kaya ketangsang ana wujuding pulo cilik ingkang sarwa endah Edi kelawan Beni teko ngane-anehi temen ing ngatasé madyaning pulo cilik ana wujuding bocah bajang ingkang datan sangkan paran prabane kowe anake sapa lan saka ngendi asal asalmu dene kowe papan ana ing kene apa ora wedi marang burun tuya ingkang neniwasi ong wilahing mastunama sidam sekaring bawana langgeng Werkudara lamun kita tambuh lawan panjenengan ulun ulun ingkang winastan Sang Ruci Bathara ya Bathara Ruci ya Dewa Ruci aku bisa percaya yen to kowe kang aran Sang Ruci Bathara ya Sang Dewa Ruci yen to kowe bisa ngerti kelawan sejati ning Werkudara apa ingkang kita takokake bakal ulun paring wangsulan kelawan jeneng kita yen panjen kowe iso ngerti asal mulane Werkudara aku bakal nyembah lan dodok marang Bathara Dewa Ruci sayekti kita urip ana ing alam padhang kita urip ana ing Janaluka dadi panenggaing Pandhawa kita asal saka Dewi Kunti nalika semana Sudarmo kita ing ngaran Prabu Pandhu. Prabu Pandhu anak ing Begawan Wiyasa. Begawan Wiyasa anak ing Begawan Palasara. Lan sakteruse jeneng ulun ora bakal ngandharake ingkang sejatine.
nanging sayektine ulun ngerti kelawan jeneng kita. Apa to sababe jeneng kita prapta ning mapan kene mergo kita ngemban dawuh timbalaning guru kita ya kuwi Begawan Durna supaya golek srana kangaran tirta pawitra mahning suci kinarya syarat nggon kita antuk kawruh kasampurnan ngelmu sangkan teparaning dumadi sastra cetha paripurna ning wangsit Werkudara. Ginten babar pisan bilih paduka pukulun ingkang sayekti ingkang pewisik Sang Hyang Ruci Bathara Werkudara wonten paring adawu pukulun ana sebutaning para pinter kaki-kaki padha nyebutake aja manganggo lawan lamun durung ngerti carane nganggo aja memangan yen to durung ngerti rasane ingkang bakal mbok pangan aja lelungan yen to durung ngerti papan ingkang mbok tinuju. Inggih. Kula namung badhe nyuwun dawuh wonten pundi anggen kula badhe ngupadi kang wujuding tirta pawitra maning suci. Yektine mboya ana nanging kita aja gelo. Apa ingkang kita upadi sayekti mapan ning panjenengan ulun. Nanging sranane kita kudu manjing ngono ing guwa garba ulun. Ulun kula ageng sak perboto siwi ngibaratipun paduka namung sak jejentik. Menawi iki badhe kasembadan kula mlebet wonten ing guwa garba paduka pungulun. Gedhe ndi kita lan jagat. Sayekti jagat gedhe lan jagat cilik wis kinandhut ana ing guwa garba ulun. Werkudara manjingo oneng talingan ulun ingkang sisih kiwo kita bakal ketemu kalan ingkang mbok upadi Bratasena. Wis manjing guwa garbaning Sang Ruci Bathara. Nalika semanten Purwa Madya Wusana wis datan karempit. Pinerjang dening Sang Ruci Bathara. Satemah cumeplong penggaling Sang Werkudara. Kaya entuk nur cahya, nur kuwasaning Gusti Akarya Jagat. Ngelmu kasampurnan sangkan paraning Dumadi wis cinakup dening Sang Werkudara wau. Ulun kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan malah babar pisan sak mangke gandheng sampun wonten kraos nikmatmu banget wonten ing manah kula kula mboten badhe purun wangsul wonten ing jagat. Werkudara isih akeh kewajiban kita minangka dadi darmaning satra ingkang kudu sira rampungi. Lamun kita mapan ana ing kene sayekti kita bakal kebak dedusan mergo kita sing larak lawan jiwaning kasatriyan. Moro gage metuwa saka telenging Jaladri mesakno kelawan guru kita Begawan Durna ingkang ngantu-antu kelawan praptaniro kula Bratasena. Nggih, nyuwun pamit pepulun.
gembal manyar-manyar. Duneng jungkul wana dadi alas dadalas dadi wana. Janaka ora percaya karo aku. Nganti dheweke ngunus curiga, mewahi mentol karo Begawan Durna. Oh, Janaka, Janaka. Aja dianggep Begawan Durna ki wong loro saudon telu saurupan. Apa sing wis tak lakoni? Tak dawuhke karo si Werkudara. Mengko bedhog tengangian Werkudara ora metu saka jroning samudra. Arjuna aku bakal ngelampus diri susul karo anakku si Werkudara. Werkudara. Iya. Mewah aku nyemplung. Wah, iya. Mergo aku mbelani karo kowe Cah Bagus, piye entuk gawe apa ora? Aku wis ketemu karo dewaku. Sapa dewamu? Sang Ruci Bathara. Ingkang paring ngelmu kawruh kasampurnan sangkan paraning dumadi sastra cetha paripurning wangsit. Loh, gelis temen. Iya. Apa ora ana wejangane? Wah, kabeh wis diringkes dilebokke ning sanubari. Edian. Sanubari kok kudune nganggo apa jenenge wujuding golek kencana ngono kae warna abang biru lan putih lan sak piturute. Wah, wektune nyesek. Syukur, syukur. Purwa Madya Wusana wis kelakon Werkudara muga-muga kabeh mau dami gunane itu mraping uripmu ya ngger anakku Cah Bagus. Yo.